magang janjimu muluk kaya doro kekalangan ning bareng dadi menyek ora ana gunane. Tur kaya aja ngece karo kawula kaya ngene iki. Dume sampean duwe derajat pangkat, dume sampean duwe kelungguhan, kowe ngece karo para kawula kaya bagong ngene iki. Aku njaluk wektu sak jam, tak nglumpukke kawula, kowe tak demo jengkelang kowe bol. Akon iki ngamarta iki dari rakyat untuk rakyat oleh rakyat. Demokrasi nang kene iki. Kekuasaan sepenuhnya iki di tangan rakyat. Sinuwun Darmaku semua mula tak jak salaman. Kuwi ora nesu mergo dhek ngerti aku lebih tinggi derajatnya dibanding dia. Mergo dhek tukang ngomong aku, dhek sing ngayomi aku, dhek sing nesui karo aku. Aku juragane. Ora ketap-ketip kowe. Kowe ngejak dialog mungsuh S2 ngrekoso kowe. Nyuwun agung mugi ngayomono marang projeng amarta sak isinipun nuwun mangke Koko Prabu. Dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Dwarawati. Rayi para ngamarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dwarawati. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat mangestu ngur wayah Bathara jagat. Nuning nggih Yayi. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Raka Indrawati. Dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yayi Prabu Ngamarta. Asong pasegaanipun Madya Yayi Prabu sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah. Namung kepareng ngupudya astutinipun ing Raka Kunjuk ngersa Madya Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta. Yayi Prabu Darma Kusuma. Kula pun dicundhaka panglingga murdha. Amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakna anggen jengandika lenggah. Kawula nom sampun mboten kirang prayogi wisawanipun ing Raka Indrawati. Dinten sakmangke menika wonten Mrejeng Ngamarta, Yayi Prabu Darma Kusuma. Sumawana paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Sarawa paduka Kanjeng Koko Prabu, kula ngaturaken karaharjan ingkang rayipun Puntadewa. Koko Prabu Baladewa ing Mandura. Ih, jagat wasisaning Bathara Wayah, jagat Patik Indra Jala Dewaku. Ih, Yayi. Tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sawanipun ing Raka ing Mandura. Mangga widodo niring sambikala durga mendhak kala sirna. Namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Raka kunjung ngarsa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta. Yayi Prabu Darma Kusuma. Kula pundi nggo jimat paribih dayanana ing kasantosan mboten langkung kasekecakna anggen jengandika lenggah Koko Prabu sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ing Raka ing Mandura. Dinten sak mangke mriku wonten Mrejeng Ngamarta, Yayi Prabu Darma Kusuma. Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturake sembahku katuru. Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Werkudara. Yo. Siadi ngaturake sembah kawan pun Kakang. Yo pancen kaya mengkono. Werkudara. Nggih. Yen peranganing para nayaka punggawa negara Ngamarta munggahe Yayi Darma Aji ngaturake sembah kawan pun Kakang tak tampa kanthi lega-legawaning penggalih. Nanging sing gedhe pangapuramu yen ento Siadi ngaturake sembah kawan pun Kakang ora tak tampa. Werkudara. Apa aku duwe luput? Yen to pancen aku mbok anggap salah. Dunungno salah ing kono apa? Kandhanono aku luputku nggo ngendi? Upama aku kudu nampa pidana bakal tak lakoni. Yen pancen Werkudara salah karo Kresna kakangku. Werkudara, piye? Aja kadok ati kajron penampa. Yektine sira Yayi ora luput tumrapun Kakang. Nanging kabeh para kawula sak negara Ngamarta iki padha prisa. Ora ana ingkang wajib mbok sembah kejaba mung Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci.
Lah kok kadengaren temen dina iki si Adi ngatur kesembah kawan pun Kakang. Mongko jata jamak lu maring menungso, nadyan dewa wae ora bakal kuwagang. Sarta ora bakal kuat nampa sembahe Werkudara. Ning kok kadengaren temen dina iki si Adi ngatur kesembah. Mengko gek-gek sawise pun Kakang nampa sembahing si Adi ana apa-apa ingkang tak sandang Werkudara. Mula murih slamete pun Kakang ora nampa sembahing si Adi nanging genepi tata kramaning kadang wredha tumraping kadang taruna. Pangestu ning Kresna wae tampan ana. Ora sudi. Kok ora sudi piye? Kowe ora gelem nampa sembahing Werkudara, mongko sembahku tak aturake kanthi lahir batin. Ning sebab apa? Kanthi mbok perceka kowe ora nampa sembahing Werkudara. Wong tuwa sing ora nampa sembahi karo taruna. Mengestonono bocah nom pangestumu ora ndayani apa-apa. Mula aku ora sudi nampa pangestune Kresna kakangku. Iki lha dalah. Ngono to, Yayi? Yo. Ya wis. Yen ngono ora ketang rada sesak rasaku, rada tida-tida penggaling nata Ndarawati. Sembahe Werkudara tak tampa tumuli pangestuku tampan ana. Wenehno ngono kapan-kapan tak jumpuke. Kose toh pengestu kok kapan-kapan dijupuk ki piye? Kose toh kowe iki jendhal-jendhal tak pikir-pikir sing gawe perkara ki kowe Kresna. Werkudara ngatur ke sembah kanthi lahir batin ora tok tampa. Mula ya wis member yen wangsulane Werkudara kaya ngono kuwi. Wis jelas nang dadak digawe-gawe. Iki mengko ndak malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Sembah Werkudara tampan ana. Werkudara? Iya. Sembahmu tak tampa kanthi lahir batin, pengestuku tampan ana. Oh, ndak gegem dadiake jimat. Lah, ngono ora is rampung to. Serane kok tekan ndi-ndi ora? Boleh kakangku. Boleh kakangku aku ngaturke sembahku katur. Boleh kakangku. Wah, boleh kakangku. Kok Prabu? Nggih. Werkudara ngaturake sembah kok mboten paring pangandikan pancen tak jarak. Lho kok pancen dipun jarak kados pundi? Si Adi ngerti dhewe. Asmaning Baladewa ki pirang-pirang. Baladewa, Kusumawaning Pinta, Balarama, Jaladara. Kakrasana Karsana kuwi jenengku kabeh. Lah kok sirikanku disebut Sanggon-gon? Bule ki wis ngerti yen kuwi sirikane pun Kakang. Kok disebut Sanggon-gon karep piye? Mbok yo matur sing apik. Baladewa Kakangku aku aturke sembah. Ngono ra yo prayoga to. Werkudara? Iye. Apa tok jarak to? Jarak piye? Bule ki rak sirikane Kakang Prabu. Mbok yo aja diucapke Sanggon-gon to, ora prayoga. Ngerti to nek bule kuwi sirikane Koko Prabu, aja pisan-pisan nyebut bule, sabat bule kuwi mau dadi sirikane Koko Prabu Mandura. Nek Koko Prabu kuwi diundang nganggo jeneng bule iki ora trimo njaluk tulung balen ana ping 1000 ngkas. Werkudara leren kok kowe bula-bule, bula-bule. Wah, Baladewa kakangku, Werkudara piye? Yen pancen ora rasaku dadi bule. Kowe munggah nang kayangan kowe gugato karo dewa. Lho kok gugat karo dewa piye? Wong urip nang alam padhang ping sak durma urip. Mung sak durma nglakoni wujud apa wae. Kudune matur nuwun wis diparingi urip karo sing gawe urip. Bungah susah, bejo ciloko, sugih miskin, wutuh lan cacat. Kuwi kabeh peparingi sing Maha Kuwasa. Kowe diparingi bule kok ora ngakoni. Tegese kowe ora ngakoni karo sing gawe jagat. Wis rasah mejang. Malah mulang karo wong gerang. Sembahmu tak tampa pangestu pun Kakang tampan ana. Tak gegem dadi ake jimat Baladewa kakangku. Padha diprayogakno anggone lenggah ning datul ya Projong Amarta. Ya Werkudara kaya ora kurang benak. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih. Arjuna tak tampa pangestu pun Kakang tampan ana. Janaka tak tampa. Pangestune pun Kakang tampan ana. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Kembar tak tampa pangestuku tampan ana Yayi. Yo, nek kula sedewa. Ndak tampa pangestune pun Kakang tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Nggih, kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan Koko Prabu. Koko Prabu. Saestu damel gagap gugup guragapan raos sing manah. Dene rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepuyan. Upami alit utusan gandhek sak kembaran. Agengipun utusan Ayoko ing Ndarawati bilih rikrenggan mangke paduka badhe kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Saestu kula nedhi ngrakit krata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu. Soho anyawisaken Hermawar.
Kinarya amiji nyampean paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati, Koko Prabu. Yayi, kula wonten timbalan ing adawuh. Nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh. Persasat kadidene kejugrukan Wukir Sari kelepaning samudra madu. Namung semanteno tata upacara ing kaprajaning mekaten menika kala wau mboten saktepipun menawi paduka pisungsungaken dhateng Raka Ndorowati krana saking pangraosipun Kyeng Raka Ndorowati pendak-pendak kula sowan dhateng Rajeng Amarta menika tan prabita kados dene wangsul dhateng Rajeng Ndorowati. Mila mangsa kala mbincang menawi wonten wekdaling kemirunggan Yayi Prabu sakula wangsa nedya tetinjo tedhak dhateng Rajeng Ndorowati kaicalma jigo lawan pekewuh Durgama Sangga Runggi. Ndorowati karengku kados dene Amarta. Koko Prabu, saestu adamel bombong raos sing manahipun ingkang rayi ing Amarta. Ing mekaten daya-daya kula cemadeng dawuh. Menggah menapa ta wigatosipun dene paduka kepareng rawuh wonten Rajeng Amarta. Menawi kepareng kawedharing akathah tumunten kababarna. Nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana tuwin wadyabala. Koko Prabu, monggo kula kanthi manjing sak lebeting kedhaton. Pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Amarta Koko Prabu. Yayi, male-male menapa estunipun sowanipun ing Raka Ndorowati wonten Rajeng Amarta ingkang sepisan tetinjo jiwananing kadang-kadang kula para Pandhawa syukur mangayu bagya sekti jumuru dene para Pandhawa tansah kahayoman dening panguwasaning Dat Kang Murwengdat dene dungkap ing ngangka kalih. Sawanipun ing Raka Ndorowati dinten sak mangke menika namung wonten suka lilaning penggalih. Paduka kadang-kadang kula para Pandhawa tamipun paduka Yayi Prabu Darma Kusuma suka sabiyantu dhateng bot repotipun ing Raka Ndorowati. Pandhawa kedah saged damel pepadhang kawontenanipun ing Raka Ndoroka Yayi Prabu Darma Kusuma. Hendra ingkang puspita rum kasiring samirana mri tong sekar gado maweh raras renaning driya Koko Prabu, saestu adamel kagiat sultaning manahipun ingkang rayi Amarta. Dene mekaten wiyos ing pangandika paduka ingkang mestenipun ingkang sampun kelampah. Bebasanipun Pandhawa menika ngendika seklimah tindak sepecak mboten nate kantun tansah tetarosan lan paduka Kanjeng Koko Prabu. Nanging sabab menapa dene wiyos ing pangandika paduka titik lenggan sak mangke paduka paring dawuh bilih nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng para Pandhawa. Koko Prabu, menapa ing kedah kula tindakaken sak kadang puntu mboten nedya selak tartemtu tansah mastuti dawuh pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati. Yayi, kula nuwun sewu, pale-pale menapa sampun wonten tigang candra etang lenggan ing dinten sak mangke menika
negari Ndorowati kados ketaman melak ing Jawata. Negari Ndorowati kados ketaman kepegebluk. Kathah para kawula nyenging sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloyo. Monggo sampun boten kirang-kirang nggen kula budidaya ngrawakaken para sewa sugata para nimbuna, para pandhita resi supados anambak rengkaning praja parandiring katindaken gagar wigar tenantuk karya. Mongso kalengke sampun kula tetepaken kula nglampahi salinarite sesemek ron raja mola bebantal boto sarimbak. Wonten sabdaning para Jawata bilih ingkang saged damel padhang kawontenan negari Ndorowati namung para Pandhawa. Tumunten kula sowan dhateng negari Ngamarta dinten sakmengki menika. Supados sakmangke wonten sukalilaning penggalih Paduka Yayi Prabu sakadang keparenga dados jalaran pepadhang tumraping negari Ndorowati Yayi. Nuwun sewu, Yayi Prabu. Mboten marep-arep pisan dhateng aturipun Yayi Kresna babar pisan mboten. Nanging sanget mboten kinten. Wanjenjing Yayi Prabu sampun mrapta wonten negari Mandura, sarwa tawang-tawang waspa. Sareng kula dangu menapa ta sababipun dene Yayi Kresna sowan dhateng negari Mandura. Wigatosipun namung kepengin nganti dhateng ngroko ing Mandura supados dados saksi tama aturipun Yayi Kresna ingkang tunjuk Paduka Yayi Prabu sami aji. Sanget boten kinten bilih negari Ndorowati ketaman pegebluk ingkang madal saliring usada. Monggo nuwun sewu, mboten namung ngetingalaken labatanipun Yayi Prabu babar pisan mboten. Namung sampun marambah makaping-kaping pendhak-pendhak Pandhawa menika nampi ribet, Yayi Prabu Kresna ing saged ngudari. Pendhak-pendhak Pandhawa menika nampi pepeteng, Yayi Prabu Kresna ing saged damel pepadhang kawontenanipun para Pandhawa. Mila dinten samangke wonten rasuka lilaning penggalih keparenga sakbiyantu dhateng bot repotipun kadang kula Yayi Prabu Kresna, Yayi Prabu Darmawaji. Kakang Prabu, ingkang sejatosipun Pandhawa mboten badhe selak. Namung gandheng Pandhawa menika mboten namung punta piyambak. Klebet Werkudara Janaka tuwin kembar menika klebet piranganipun para Pandhawa. Mila menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun saha ndangu dhateng kadhang kula sekawan, menika langkung prayogi Yayi Werkudara. Nggih. Monggo penemuning si Adi kepiye? Ora usah dadak nganggo lidah sinambung, si Adi wis midhanget apa kang dadi ngendikaning Koko Prabu Ndorowati. Nadyan Werkudara mbok dawuh munggah gunung yen perlu njegur segoro aku sagu. Waton dadi sarana waryaning praja Ndorowati, aku ora bakal selak. Nadyan ingkang rayipun Arjuna, bebasan kula kadhawan manjing tumangan kula mboten badhe selak Koko Prabu. Nuwun sewu Koko Prabu. Nadyan kula kadhawan mlampahi ing tebih kula mboten badhe selak. Wonten dados dawuhipun Paduka Kanjeng Koko Prabu saha dados rana waluyanipun Praja Ndorowati. Nadyan kula kadhawan beto barang ingkang awret. Kula ugi mboten badhe selak Koko Prabu wonten dados sarana padhang lelampahanipun Koko Prabu Ndorowati. Koko Prabu, Paduka midhanget piyambak kesaganipun para kadhang. Sangat tanda dosakan suka marwata suta saklebeting manahipun ing Raka Ndorowati. Ing mekaten Koko Prabu, tumuntun kula aturi paring dawuh. Menggah menapa ing kedah katindakaken Pandhawa mboten badhe selak Koko Prabu, Yayi, alih-alih menapa? Nalika ing Raka Ndorowati nglampahi sarinarites sesemek ron raja mula bebantal boto sarimbat. Wonten swanten ingkang dumeling wonten ing karenanipun ing Raka Ndorowati, bilih negari Ndorowati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya. Negari Ndorowati saged manggih pepadhang menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu mboten sanes kejawi namung menawi para Pandhawa paring ngampil wujuding pusaka Ngamarta inggih menika pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada. Kinarya nambak rengkaning praja, kinarya tumbal wadaling praja Ndorowati Yayi Prabu Ngamarta. Leng lengeng driyong mangu mangu mangungkung mangungkung ganduan ri manglir lirna tanpa kanin tanpa kanin sang jahamanku sang jahutama ong amanggo sang jahutama wuse angrerepa wuse angrerepa
Om Om Long long ing driya mangung kanduwan rimang cakat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ambra kanggeng awit dodhen jeng
jenjengan. Koko Prabu dereng ngantos paripun anggen kula nampi sabda pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu menika mboten panglingat didene sowanipun Panakawan Petruk sumawana Panakawan Bagong Koko Prabu yayi kula piyambak ugi martosi dipun menapak-menapak no Petruk menika tasih Panakawanipun kadang-kadang kula para Pandhawa Petruk menika tasih abdi ngamarta. Mbok menawi Petruk sowan wonten wigatos tumuli katimbalana. Menapa wigatosipun Petruk sowan? Kok ora, Bu? Nggih. Panakawan Petruk sowan kaliyan Panakawan Bagong. Lah iya, pun Kakang wis ngerti. Nek Petruk wae nadan wujuding Panakawan ngerti tata krama unggah-ungguh. Piye tata tokramane ngadhep marang Nalindra? Piye to unggah-ungguhe ngadhep marang Nalindra? Kuwi Petruk wis ngerti. Coba to saiki gagasan. Bagong ki laku dodhok ya ora. Nyembah ya ora, ratu dijak salaman ki anggape apa? Gong, aku ora iso omong roe to. Melu kena ning tata krama. Aku lek ora tata krama nggon endi wis? Ratu kok tak jak salaman. Kose to? Sa aku tak matur ngesani suwun Prabu Darma Kusuma, matur arep matur apa? Sinuwun, Bagong kepiye? Sampeyan gerah penggalih kula jak salaman. Ora Bagong. Lah kuwi do dirungokke. Wong sing dadi ratuhe tak jak salaman santai wae kok. Wong liya do gegeri iki ngopo? Wong ya derajate padha. Deke karo aku ki mung dayoh. Padha-padha entuk wedang segelas. Kok rame lho, Gong. Sing elekke iki sinuwun Mandura. Ora peduli. Aku nang kene iki nang nggone juragaku kowe. Juragamu sapa? Ndara Pandhawa ra juragaku to? Bagong. Nun. Neng kowe tuduh kok tata krama. Kula lek ora tata krama nggon apa? Lho, kok sak malah sajak sora leh ngomong, kok seta. Koko Prabu sampun to. Ora, aku mengelike Bagong. Aku pengen Bagong kuwi ditata krama kaya Petruk. Ngadep ratu kuwi ya kena ning nganggo tata krama. Lek kula kurang tata krama nggon apa? Wah, jan. Sis sore kok gawe masalah lho. Wis Gong aja tok tanduki ya, aja tok tanduki. Oh, tanduki piye aku ki wong emosinane. Aku nak digetak wong iki mau cepet nesu we. Mbok alon iso to Bagong, kowe nganggo tata krama, ngono ora apik to. Bagong. Nganggo tata krama, aku rung budek lho, Tru. Ha iya. Mung kene kono kok bengok-bengok. Koko Prabu sampun. Sampun, mangke malah panjenengan mboten kajen. Lusir kuwi ngandani. Ngandani ya kena ning aja ning pasewakan. Menika nembe wonten Nalindra Siriwaka. Mangke ndak malah gegeran kaya ora apal karo watake Bagong. Ya wis tak kuat-kuatke. Orang kuat dibecakke. Oh, Bagong ora. Iki senengane aku wis wegah, aku wis omong karo kowe to aja gawe masalah. Aku ora gawe masalah kok diwarahi kok. Aku nek diwarahi sapa-sapa ora wedi. Petro dalem Padurarjo sak praptamu Panakawan. Wilujeng Gusti. Nering sami kula sowan kula bekti kula punjuk. Iya ya Petro ndak tampa Bagong Padurarjo. Pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma. Sowan kula nering sambikala kula kepareng aturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk. Iya ya Bagong pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripen dayana ning kasantosan, kula cancang pucake weni dumawae ing wijang, rumeketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rah kayuhanan modar. Wong ngene iki dianggep ora tata krama. Oh iya. Iya kandake bahasaku ya apik. Petruk padha raja samraptamu. Pangestunipun Sri Ndrawati wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya ya Petruk tak tampa pangestuku temanana Panakawan kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Panakawan Bagong padha raja. Pangestunipun sinuwun Kresna wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Dipun sekecangen nipun lenggah sinuwun. Iya Bagong kowe wis ora kurang kepenak Panakawan Bagong matur sembah nuwun. Petruk Padurarjo samraptamu. Pangestunipun Sri Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Wong edan Bagong Padurarjo. Wong edan Bagong Padurarjo. Lho la iki apa ora ngece karo aku iki?
aku ki ratu ini balik karo Bathara kok ora diwangsul iki piye Kresna? Gong, hei. Mbok wangsulan to. Kowe wis tau ora aku mlebu rumah sakit jiwa kok. Ha ya urung. Ha mbok sing ape nek ngomong iki. Ngenaki atine ora wong ngenaki atine kanca iki sepira abote to. Aku ki nang omah disembah anak putu lho, Tru. Bojoku wen ngambung tanganku. Kono kene mung diedane danke. Arung tau edane dunake edan. Kok Prabu menika ya salah kok. Lho salahku ngono apa? Wong Bagong ki ora tau edan kok dunake edan. Ya aja ngono to. Nadyan to kawula ning aja sakepenake dhewe. Wah. Wah, sajai loro ati tau naik edan. Inggih, sajaipun ngaten wong Bagong ya kedunungan rasa. Ya to Bagong. Ah iya, anu nggih. Ya wis. Anu apa? Bagong. Wong bagus dhewe sak donya. Raharjo sak prabamu. Bagong. Lho iki dunake edan ora wangsulan dinake bagus ora wangsulan. Kono kok ora sampe runing jero kowe mari geger wae kok kowe. Wis tau ora aku bagus aku ki ngilo iso semampur lho, Dra. Kok dunake bagus iki lho. Wong lulu karo wong ece iki nglarakke wong lulu. Wong ngerti ora wong lulu? Ora ngerti. Wah, kudune ngerti wong lulu ki nek wis dimplok terus dinglulu, diulu. Wong lulu ki ngunekke wong ning ora karo wonge, ning srole nyuwara, ning wonge sing dunekke ning jejere. Kuwi lara banget asline. Aku ki bayi wae tak liling sok mecicil. Kok dunekke bagus. Kok Prabu sing lumrah mawon. Yo Bagong, padha rajo sampratamu. Pangajenipun Ndara Baladewa ngono e penak ndadak wong bagus wong elek. Bukti kula kunjuk. Yo. Pangestuku tampan ngono. Kula tumpu kula ket. Oh yo kowe. Modal ora kowe. Walat karo ratu iki ngono kuwi. Kula pundi nggo jimandayana ning kasantosan. Petro. Nun. Selamat. Nggih pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng. Bagong. Nun. Ora clometan. Iki keraton tutundang kamu. Wah, anggresik gojek kaya idak dasmu. Diar kowe. Wangsulan saiki gage. Mana mau ora wani kok. Idak dasi arep dhewe apa? Ayo sing seru, sing seru. Baterene entek. Eh, baterene entek. Tak cese sik komen rada seru kok. Tak cese ora. Petro Padarjo, pangestunipun Ndara Janaka wilujeng. Bagong Padarjo. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng. Apa Bagong? Badane entek lho. Pangestunipun Ndara Janaka, bukti kula kunjuk. Iya, tak tampa. Petro Padarjo. Wilujeng Ndara kembar. Bagong Slamet, pangestunipun kembar. Ndara. Wilujeng bukti kula kunjuk nggih, Den. Iya, tak tampa pangestuku tampanana. Petro dalem sinuwun. Ana wigati apa dene sowan mongko tanpa timbalan mara gage matura marang panjenengan ingsun apa saka karepmu dhewe apa diutus bapakmu Semar Petruk matura ingkang terwaca sadheringipun kula matur kepareng kula aturaken tebas siti sekolah budin tulen kula kelopo apun tambah bilih wonten tempat kula anggen kula munjo atur ngersa paduka sanata lan nyuwun mangapunten menawi kiranging tata krami duna dungkaping tanduk jer kula menika namung batur kula menika namung panakawan. Mila mboten aneh menawi kirang tata krami mboten aneh menawi kirang subasita. Ora dadi apa Petruk matur sembah nuwun. Ing sepisan kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti dungkap angka kalih. Sawan kula mboten mboten sakempi kanjengan kula piyambak namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Diutus dening bapakmu nggih. Ya gene bapakmu dene utusan marang sira Petruk. Ngaten sinuwun. Udah kawis sampun nonton setunggal condro menika bapak menika kula waspada ini kaya wong lara ning ora lara kaya wong masuk angin ning ora masuk angin lha niku dadi bingung raos sing manah kula kali Agareng kali Bagong wong bapak niku dicaosi daharan ora dahar dicaosi undukan ora diunjuk penerawange kaya adoh ning katon suwung penyawange mula kula kuwatir. Neng nganti neng apa-apa sing tumandu dateng bapak sing kelangan nggih ming kula garing kalu Bagong. Terus kula catelu sowan kersane bapak. Matur kersanipun bapak. Pak eneng apa, Pak? Lek pancen bapak kuwi duwe pepinginan, bapak ngendika karo anak-anak, bapak ki wis sepuh. Tur anak-anak wis mentas kabeh. Sing jeneng wong urip ki Cakra Manggilingan. Zaman aku isih cilik, Garing isih cilik, Bagong isih cilik biyen tok tetah tok dulang.
tak turuti apa menjaluki anak. Lah saiki nek anak wis mentas kuwi, nek wong tuwa wis subtuwa, kuwi dadi tanggungane anak. Penjaluke wong tuwa kuwi dadi tanggungane, tanggung jawabe anak-anak. Mula nek bapak duwe penjaluk, ngendika aja meneng wae kaya ngono kuwi. Kula matur ngoten niku. Iya, Petruk. Ah. Bareng kula matur ngoten niku, bapak terus krekel-krekel. Sikile gelem mandhap saking lincak. Terus gelem nyawang kula kali garing kali Bagong. Terus bapak paring pangandikan. Petruk, garing lan kowe Bagong. Kaya aja wedi, kaya aja bingung. Aku ngene iki aku ora gagas uripmu, aku ngene iki ora gagas uripku. Aku kaya ngene iki ora gagas marang kahananku dhewe. Ning aku kaya ngene iki aku gagas marang kewajiban sing tak sandhang. Kewajibanku mbiyen nalika aku ditarik karo Kanjeng Rama Sang Hyang Pukulun Bathara Tunggal, kepengin urip ning kayangan apa ning jagat. Aku pilih ning jagat, pilih dadi pamomo. Tumuli aku medhun ning jagat. Lan aku sinambiran pakaryan sing tak mong kuwi para-para satriya ing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Satriya-satriya ing ngenengake marang kautaman. Wiwit Ndara Palasara nganti tekan para Pandhawa kuwi pirang-pirang turunan sing tak dereke kok rasaku kaya matuk, rasaku kaya cocok lan gathuk lan suwe dhewe aku momong marang para Pandhawa. Wiwit Pandhawa isih kuncung nganti gelung, wiwit Pandhawa isih jabang nganti celaprang. Nganti Pandhawa saiki duwe negara dhewe, ya kuwi negara Ngamarta. Kowe tak kandhani ya, Truk. Nuwun sewu lho, sinuwun kula nirakaken suwantenipun Bapak. Iya, Petruk, ora apa-apa. Kowe tak kandhani. Negara Ngamarta menika mbiyen didadi negara ingkang panjang punjung pasir pawukir lo jinawi, gemah Ripakarta tata Turaharja. Kawulane padha manunggal tetunggalan sengkut gumregut, manunggal kebak karo kunal, manunggalake tekad sebaya mukti sebaya mati junjung marang derajating praja Ngamarta. Mula ora aneh nek Ngamarta mbiyen kondang kaluka. Negara ngendi-endi kepengin kaya negara Ngamarta. Nggih, Pak. Ning saiki kok wis beda, Truk. Wonten niku. Saiki Ngamarta kok wis beda. Ngendi-endi padha regejegan, ngendi-endi padha bentak sirah, ngendi-endi padha golek menange dhewe, luwe-luwe saiki uripe kawula Ngamarta ora tentrem. Kulit urip marang kula ora tentrem. Mergo akeh para kawula ingkang padha nerak marang pernatan hukum negara Ngamarta, nggudel bingung nungsang puyang, numbuh bentuk sak karepe dhewe. Pekasan Mentala karo sanak kadang mitra kawruh tangga teparo wakon kasembatan kang ginayuh. Lah, kanan sing kaya ngene iki yen tak sebut Ngamarta iki saiki krisis moral. Ngoten niku, Bapak. Bapakmu ngerti moral. Ngertos niku arep piyai ra sekolah ning mergo srawung dadi pinter kok. Tumrap kula niku pinter niku ora mergo saka sekolah. Srawung niku nek jembar srawunge ora beda-bedake niku ya dadi jalaran pinter. Mergo nglumpukke ngelmu saka kanca rawange niku ngoten. Iya, Petruk, nggih. Lah terus kersane Bapak aku arep dandan-dandan negara Ngamarta. Mergo sawangan apa ora gawe perih hati papan-papan pamulangan papan-papan panembah ora padha diparani sing diparani papan-papan maksiat mung perkara bab sepele wae wekasan Mentala ngilangi karo nyawa kancane nyawani sedulure. Wah kaya ngene iki nek diteruske Ngamarta kuwi ora bakal suwe, Truk. Ngamarta kita itu ngomong sak uruping damar sak umuring jagung nek ora didandani mesti bakal remuk bubuk dadi rempon. Lah mula aku pengen duwe gagasan bangun kayangan. Kaget kula. Bapak niku wong sekeng wong ora duwe, bapak niku wong melarat, bapak niku nuwun sewu napa-napa sing nyukupi anak-anak kok arep bangun kayangan. Terus bapak paring pangandikan kusit lho. Sadurunge kowe kaget, aku bangun kayangan iku ora papan sing magrong-magrong dumadi saka kencana muti arut mutiara jamrut hergeni ora. Ning bangun kayangan ki mung sanepa, sanepaning tembung. Mergo kayangan ki papan sing kebak kanikmatan, kebak karukunan, kebak kamanunggalan ayem lan tentrem, ora ana rasa memungsuhan ki urip eneng kayangan. Mula aku pengin dadekake negara Ngamarta ki kawulane mbane urip ana ing kayangan. Mula aku pengin bangun kayangan ning negara Ngamarta. Wonten niku. Lah terus kula matur, lah terus kersane bapak pripun? Syarate kowe tak kongkon. Teng pundi, Pak? Suwana ndara-ndaramu Pandhawa aturana rawuh ning Karang Kadempel
sinambi mundi pustaka jamus miang jimat kelima sada. Mergo ngene to. Kawula ki ora butuh diwenehi dhuwit. Kawula ki ora butuh diwenehi brana picis. Ning kawula ki butuh dicedhaki rasane karo para pengarepe. Nek pengarepe ki kerep mudhun dadi siji karo para kawula, mriksani sengkut gumreguting para kawula nggone bangun negara, bangun praja, bangun desa. Kuwi dadake rasa gumregahing para kawula mergo digatekake karo pengarepe. Mila sinuwun kula aturi tedhak wonten ing Karang Pradesan. Mresani para kawula nggenipun sami sengkut gumregut bangun negari Ngamarta supados gumregah raosipun para kawula, nek perlu ditanting. Ngaten. Rasane ditanting. Kawulane mriku rasane ditanting, kowe kurang apa, kowe butuh apa, lan sing tok karepke piye. Niku mengke bakal metu kabeh penjaluk ing para kawula. Ora kok mung ditampung, ning dilaksanakan, tegese diwujudi, ngoten. Iya, Petruk, nggih. Mula sowan kula sami Prabu Darma Kusuma menika, sampun ngantos panjenengan menika dumados nalindra. Kula nuwun sewu lho, kula mboten nyacak, kula mboten. Namung kula menika dapur kawula. Kula menika dapur kawula. Kula ngemutaken dhateng panjenengan. Sak sampunipun dados nalindra menika sampun ngantos supe dhateng para kawula mergi sesebatan Sang Prabu menika miturut basa kawikina menika tegesipun pelayan utawi pembantu. Tegesipun bantu dhateng masyarakat, bantu dhateng para kawula. Panjenengan kudu cedhak karo para kawula. Ngelingi panjenengan nggah dampar menika amargi sumantenipun para kawula. Aja mung para-para nalindra sapepadane sing disrawungi. Jenengan dume dadi nalindra terus rawunge karo Ratu Ndarawati, nalindra Mandura, mos rawung karo para kawula. Ngoten niku mboten sae. Menika ngicali kapitadosanipun para kawula. Mila monggo kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka jamus miang jimat lima sada, mujudaken negari ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, Petruk, nggih. Rampung, Gong. Terus sumene ora ana. Hah? Ora ana sumene. Nek cara ngene dhewe bar pidhato terus sumene, Truk. Sumene pisanan sop. Wah. Kok sop dengkulmu mlocot kuwi ora padake nang resepsi. Iki nang kratone sop. Sop sepatu gelem apa? Sol. Sol sepatu, sop sepatu ora. Wis kari ngenteni, Petruk dalem. Pandhawa kuwi 5. Nggih. Aku tak nari karo adi-adiku ya, Petruk. Oh, monggo menika langkung prayogi. Werkudara. Iye. Penemumu piye bab ature, Petruk? Kuwi becik lan apik, Petruk. Nun. Yen bapakmu arep bangun kayangan, yen perlu probiyo aja metu saka bapakmu. Jodipati mbok tahu bandane ora bakal wegah. Watun kasembadan penjang kamu. Alhamdulillah. Proposal 1 masuk. Pono kawan Petruk, njupuk saka Maduka ora aru apal wegah Petruk. Matur sembah nuwun Koko Prabu. Monggo bidal dateng Karang Kadempel. Petruk yen perlu kasatrianku digadekke dhisik ora apa-apa. Watun kelakon penjang kamu. Lah piye, Gong? Truk, kok nek tekan omah-omong bapak ya? Omong bapak piye? Aku bendahara. Kowe iki anggere ana kedanane nglumpuk kok mung arep dadi bendahara wae. Sing jujur anake bapak iki mung aku. Ora ana sing ora jujur. Oh, aku wae aku nyekel dit iki setiti kok. Ya syukur. Paling pol tak play. Sinuwun Ndarawati kok nyuwun ngambil pustaka jamus iki masa dene kok kangge menapa? Bakal kanggo srana waliyaning praja Ndarawati krana Ndarawati ke Taman Pegebluk. Mula kowe ngerti dhewe. Pranatan negara Ngamarta sing dhisik didhisikake, sing tiba mburi kudu tiba mburi, ora kena dumeh ana apa-apa. Sing mburi didhisikake mengko ndak ora prayung uga, Petruk. Wo, la wis. Gong, ayo mulai. Mulai piye? Ha iki ora sukses. Arepa didukung Ndara Werkudara, Ndara Janaka sarujuk Ndara Klasewa Nayogyani. Ning jebul soane awake dhewe kalah dhisik. Kalah dhisik terus apa? Sinuwun Ndarawati. Terus Sinuwun Ndarawati ngopo rawuh mrene? Negarane ke Taman Pegebluk. Ha terus nyuwun ngambil pustaka jamus kelima sada. Iku ngopo? Kok nguyak wae to. Iki pertanyaan Wang Sulana. Iya. Dinggo tumbal negara Ndarawati. Kok ditumbali mergane ke Taman Pegebluk?
kawulane iki ngrekoso uripe isane waliyane Rama Temajati nek ditumbali pustaka jamus lima sada paham. Matur Tru. Kok matur piye? Kanan iki terasa ganjil Tru. Kok ganjil? Iso matur ora we? Ora. Mundur. Kowe arep matur? Heeh. Ora gawe masalah lho. Wis ta, mundur ta. Kowe iki meng iso omong ning ora iso golek solusi terbaik. Mundur ne. Kok teles to, Gong? Katokku teles e. Mboyo ganti ora. Aku sing matur. Yo, ora gawe masalah. Ora, ora usah kuwatir. Lamet ge, Den? Yo. Ponokawan Bagong. Nene nggih. Arep ngopo ponokawan? Ajeng menyilik kidik. Apa, Tru? Menyilik kidiki. Kaya keru e. Ajeng mini silik kidiki. Anu, apa? Niti preksa pengendika panjenengan. Bab sing ngendi? Jare wau ngendikanipun Sunan Para Prabu Darawati rawa mriki mergi negarane ketaman pegeblu. Iya, Bagong. Terus nyuwun ngambil pustaka jamus kelima sada. Selanjutnya Koko Prabu Rawuh kepengin nyuwun ngambil pustaka jamus kelima sada kinarya nambak rengkaning praja. Kowe arep ngopo? Mangga riyen. Nun samu nggih sinuwun. Sing jeneng pegeblu menika dipun dawahaken dening dewa kagem papan ingkang titahipun sampun boten purun eling, sampun boten purun manembah, dikandhani ape-ape wis ora gelem, anane teng mriku niku tumindake ming sarwa maksiat. Molimo dilakoni wonten papan mriku, mula Gusti paring pegeblok dateng papan niku mergo menungsane wis ora iso dikandhani, niku ingkang disebut pageblok. Iya. Lah saniki kula tak nyuwun pirsa. Sinuwun Darawati paring dawuh nek negarane ketaman pegeblok, upama ana pegeblok lho, upama. Niku sing ketaman negara Ngastina. Merga Ngastina niku nalendrane jahat sak kawulane. Iya. Ning Ngastina sing ratune Angkara Murka kok tenang-tenang saja. Marang Darawati nuwun sewu. Darawati niku pepethinganing negari. Apa ta sebabe kula matur pepethinganing praja amargi Darawati niku sing lenggah ora ratu biasa. Ning ratu luar biasa. Apa ta sebabe disebut ratu luar biasa? Mergi sinuwun Darawati menika ketitisan Sang Hyang Wisnu. Sang Hyang Wisnu niku dewa sing tukang nentremke jagat, dewa sing tukang apa Tru? Halo ya. Areng kabagyan dateng titahipun. Lah saniki kula tak takon. Ngastina sing dadi ratu wonge jahat ora ketaman pegeblok. Kok Darawati sing nalindrane ketitisan dewa kok ketaman pegeblok nika nuwun sewu. Perlu dicek dulu. Ampun ngantos sampean mengke keblithuk. Ampun ngantos sampean mengke keblithuk. Merga saniki ngancan sinuwun. Nuwun sewu, kedung jero iso dijajaki, ning atine menungsa sapa sing ngerti, runtang-runtung saben dina, ning mentala nusuk saka mburi niku pirang-pirang. Mula saniki ampun nganti gegabah. Ampun nganti sembrono, arepa panjenengan nganggep menika ing neraka, pendak dina kumpul kalian para Pandhawa, ning sinten ngerti? Ngoten. Atine menungsa niku nek Gusti ngeparengake diwalik saka apik dadi elek, saka elek dadi apik. Niku mung kantun ngedhepke paningale tok. Cek ngoten niku wis malih atine Sinuwun Darawati. Menika ingkang sepisan. Iya, Bagong. Ngambing pindho. Padha sero, Gong. Melih. Tanggung bengok-bengok lara ya weneng kuwi. Ayo mau didhawuhi ora gelem kowe. Oh, wis ora apa-apa. Kuat-kuat kek. Ingkang angka loro sakniki niku akeh sulapan. Sakniki niku akeh wong apus-apus. Sandangan Kresna niku teng pundi-pundi sakniki nyewake. Mergo sakniki akeh reok. Nuwun sewu. Ampun gampang percaya. Mula Nalendra Lenggasiniwaka menika aja nggunake netra lair tok.
ning netra batin digunakake supaya aja gampang diapusi. Lah nek iki Sinuwun Darawati sing palsu, nuwun sewu. Pustaka James Lima Sada iso digawa dening Sinuwun Darawati, monggo jebul nika panjalmaning mungsu. Kula nuwun sewu, terus sampeyan kelangan pustaka James Lima Sada. Pusaka James Lima Sada menika mboten namung pusakanipun para Pandhawa, ning nika pusakanipun para kawula sak negari Kamarta. Nek nganti kelangan pustaka James Lima Sada sing rekoso dudu sampeyan, ning kawula ugi ngrekoso. Ata tro? Heeh. Menika leres lho kula sing ngomong nggih. Mula kudu kedah ngatos-atos. Adan ning nek sampean rawuh tarang karang kedembel niku pusaka ora pisah karo para Pandhawa. Pusaka dadi siji karo para Pandhawa. Pusaka aman, Pandhawa ya aman. Ning sedaya gumantung dhateng panjenengan. Ajeng mangparingke Sinuwun Darawati ya kena, ajeng mangparingke Petro kali Bagong ya ora apa-apa. Niku berbawasa wonten Asta Paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Dasamuka. Boropo ya. Gong, hei. Darma Kusuma. Ngoten. Kula satri menggalih. Mboten pripun-pripun lho niki. Niki ping mengemotaken. Nek nganti niki wong liya telik Mangendra Jala mungsuh ingkang marajal saka sela-selane garu. Sapa sing ajeng cilaka Sinuwun Pratri Menggalih? Panus maning jajalanan sukertaning bawana iblis lanan. Halah. Lah kok dadi Bagong ucape ndrewili kaya grojokan, nyerwete kaya bete semono mbok pategalan. Wah, langap-langap. Ucape nang ngarepe Kyai Prabu Darma Kusuma ngina karo Kyai Prabu Darawati. Parat. Tru, gentenan, Tru. Gentenan piye? Wong kowe sing muni-muni kowe sing kudu wani nanggung perkarane. Wah, cilaka iki, asem iki. Waduh. Hewi senengane ora gagas kok. Neng kene eneng sapa iki ora gagas. Kowe ket mau tak bandemi krikil iki mergo aku arep ngandani nek ning kene ono Sinuwun Mandura. Ora gedhe. Sono nang bandem aku iki bataku. Oh iya. Aja meng krikil. Wah, wow, cilaka iki, Bagong. Nun. Kowe muni apa mau? Sing pundi oke. Kowe mau ngurman piye? Ha nggih, sing ngarep tekan buri niki wae akeh banget lek kula omongke. Sing dikersake sing pundi? Kowe mau nguman-nguman karo Ya Prabu Darawati ya. Kowe ngono-ngoneke ya Prabu Kresna. Kowe nguman-nguman karo Ya Prabu Darawati. Kowe ngerti ora? Kresna wis apa? Kresna meneh ora tu Darawati. Karo aku sambunge apa? Lho, pon ijab napa? Ndut. Jengengesan. Tak kira nek si ijab e, ajare pertanyaane sambunge apa? Nek sambung tresna, ya. Gong ora cengengesan kuwi di glandang nenggala modar kowe. Ya kene Satra, aku iki nadine sane wong ora iso wangsulan e. Lho. Kene to. Kene to diwangsuli, kowe iki mau tak wangi saiki aku diwangi genti. Ambo diwangsuli wong sing gawe masalah kowe kok. Aku senengane meng gawe masalah. Ning rampungi ra iso. Lah kok gawe masalah? Ah senenge. Ndak sepi kahanane. Aku iki nek ora tak gawe masalah iki lho, guys, Satra. Yo. Tenang wae, Gong. Eneng aku tak wangsulan. Lho iki Petro sing maju yo. Kula sing mburi kok. Wis gawe masalah ta? Yo aku sing alon-alon. Nun sewu. Kula sing nyunaken pangapunten adhi kula Bagong sinu. Bagong niku lare ndugal kewarisan. Sak omong-omong ngene niku nek perlu ora usah digagas. Mergo omongane Bagong niku nek digagas marai mangkel, marai nesu pun boten usah dipenggalih. Yen lumah ora bakal tak gagas. Semisan pindho, Bagong rasane mengki Prabu Darawati ora bakal tak gagas ning bareng ganeping ping pira bola bali ngunake Prabu Darawati. Kuwi dadi murkane Ngoto Mandura Prabu Baladewa. Aku ora trimo yen to adiku Darawati diunae-unae karo Bagong. Nggih, kula sing nyuwunke pangapura. Ora ana pangapura kanggo Bagong. Gong. Terserah ning rembug kono. Ah wis pet-petane, Tru. Kang apa mergane? Lah iki dadi masalah ora rampung-rampung. Kowe nyebut nyuwun ngapura dhewe. Gah, lho.
Aku iki mbok nyuwun ngapura mbok menawa ayem. Wis ayem ora ayem. Wis ngunekke aku wong edan. Mau aku teko dunake ora tata krama. Ha iki terus piye? Wis waneni wae. Waneni dongkulmu mlocot kuwi. Sing arep wani Rusinun Mandra sapa? Aku kowe. Aku ora wani kok. Ayo wis ayo mulai. Iki piye tokong awal? Wae, nek ora wani alah dene truk. Waneni. Nek ku sinom Prabu Prabu Lodiku muntap. Aku sing nandangi sisan gawe ngarep kene. Rene, aku ndak tak kokian omong. Nek wani ge wani kene. Sisan. Lah sembodo. Engko nek dikongkon bapak aku pimpinane lho, Gong. Kowe mburi ra sampe melu-melu. Saiki ndi? Sapa sing iso wangsulan? Meng aku. Piye karepe Mas? Karepe piye? Lho, sermu e piye? Aku takon karo kowe kok. Karepmu piye? Kowe wani karo Yai Prabu Durawati? Mboten. Lah kok kowe ngene-ngene? Kula ora ngene-ngene, meng ngrasani. Ngrasani kok ana wonge. Ha salahe nang kene. Ambok lunga sik ora masalah. Wah, Bagong kowe aja kusak kepenamu dhewe ora ngusan karo Bolotiwo. Kowe aja kusak kepenamu dhewe langsung karo Bolotiwo. Saiki ngene wae. Pripun? Aja nganti dadi pasulayan, nggih. Kowe bali. Bali piye? Bali yo. Wis ora ana ojek. Iki adoh iki nggone iki. Kowe bali yo. Terus nek bali kondo karo bapakmu. Bapak kula Semar. Ha. Kondo karo bapakmu. Bapakmu kon ngilo karo gitoke. Bapakmu kon nyawang karo cengle. Bapakmu ki mengkere gedhi bal 27 wong arek kelok mripat. Mong batur karo bangun kayangan ki. Bapakmu ki sing gablek opo aku tak takon. Gong, gong. Ngapa? Kowe ki ngapa mentadeng barang ki? Oh nek ora wani rasa cerewet. Bapak lho tro iki. Iki sing dunekke bapak. Bapak kita sembah. Bapak loro tak presake. Tak tirai tak gawake intip. Men bapak ki aja nganti kena apa-apa. Saiki bapak dunek-unekke. Ora semangkean kowe bol. Lho. Bol piye? Jenengmu Baladewa kon ngundang apa? Jeneng Baladewa kok ora gelem dundang bol. Kon ngundang ngambeyen. Wes. Aku kurang ajar tenan. Wes meneng tro, ora wani metu sana. Kono metu sana aku tak metu keri. Aku nek marem tak metu. Saedan ora. Ngene Mas, kowe aja sewiya-wiya karo bapak. Kowe ngunekke bapak wong kene gedhi bal 27 wong arek nyala mripat. Bapakku mung batur. Nyatane ngono. Kuwi disawang saka ngendi? Aja ngawur kowe. Bapak ki nek disawang lahir pancen kere. Pancen gedhi bal 27 wong arek nyala mripat. Ning batin bapak kae dewa. Kae Sang Hyang Ismanto. Salah. Salah, ha? Ismaya. Ismaya apa Ismanto? Ismaya. Kowe ning KTP ki Ismanto. Kuwi sing salah sing nyatet KTP. Ora positif kok takonane Semar. Hae Sang Hyang Ismaya, Ismaya to? Ismaya. Hae kangane Bathara Guru bol. Kowe iki nek piknik pol-pole arep nganggo derajat pangkat, arep kowe pol-pole nganggo kaya ngono kuwi. Kowe iki nganggo mekuto nganggo sandangan sarwa apik pol kowe nek piknik ming nang mall ya ta. Aku nek piknik iki pendak minggu nang kayangan. Aku nek ne omku. Lho. Om sapa? Om guru. Wong kaya adine bapak. Kowe aja ngece karo bapak ditonton saka batin kaya ngono. Saiki aku tak takon karo kowe, Mas. Tak takon karo kowe. Kok dadi kowe kok sewenang-wenang karo aku ki? Maksudmu piye to? Kok kowe sewenang-wenang karo Bagong, ha? Bareng kowe saiki wis sistol, ketekan kentukan derajat pangkat, kowe karo wong kawula cilik kene iki ngidak-idak sampe nakmu dhewe. Mbok kowe eling, kowe biyen ki aku sing dadi tim suksesmu. Kowe sapa ning omahku, Bagong? Kowe ngentoke swara 40. Kene iki tak gawe toilet. Saiki kelakon apa? Ora, sebenarnya aku ya ming mancek watu.
karo kena banyu sithik-sithik kae. Nyes, nyes, nyes. Jiji kok ora. Aku mung nage bola dewa. Kene iki acor, kene kita aspal. Wah, ini arep magang. Janjimu muluk kaya doro kekalangan. Ning bareng dadi mlenyek ora ana gunane. Tur kaya aja ngece karo kawula kaya ngene iki. Dume sampean duwe derajat pangkat, dume sampean duwe kelungguhan, kowe ngece karo para kawula kaya Bagong ngene iki. Aku njaluk wektu sak jam, tak nglumpukke kawula, kowe tak demo jengkelang kowe bol. Akon iki. Ngamarta iki dari rakyat untuk rakyat oleh rakyat. Demokrasi nang kene iki. Kekuasaan sepenuhnya iki di tangan rakyat. Sinuwun Darmaku semua mula tak jak salaman. Kuwi ora nesu mergo dhek ngerti aku lebih tinggi derajatnya dibanding dia. Mergo dhek tukang ngomong aku, dhek sing ngayomi aku, dhek sing nesui karo aku. Aku juragane. Ora ketap-ketip kowe. Kowe ngejak dialog mungsuh. S2 ngrekoso kowe. S2. S2 ora tau lulus kok. Pirang taun SD kon? 8 taun e. SD nunggak ping pindho lho. Aku jepret gurune. Oh. Kurang ajar ayo gurune mureng-mureng. Ora seru. Men tak tarik tik ngono ta. Biar aku kurang ajar iki. SD kok wis wani jepret gurune. Diajari Semar ya, mbiyen. Diajari Semar ora. Ayo mawang sulan. Kan iki sampean ngejan apa? Wah, panusmane jajalan. Kowe saya ngira Maranata Mandru Prabu Baladewa. Saya ngias Maranata Mandru Prabu Baladewa wae to. Ayo, neng kene tak gawe sayembara. Sayembara napa? Sapa sing cilik gedene sing kuwi kadhe dening Baladewa menang boyo pustaka jamus manjiman loso to. Piye kuwi le omong kuwi? Ayo coba lihat sini cilik pancen cilik piye to. Balon-alon wektune isih sak jam kok. Isih semengi kok. Sapa sing cilik gedene sing kuwi kadhe dening Baladewa? Menang boyong pustaka jamus miang jimat lima satu Tro. Aku ditantang ya Tro. Wani ora? Jujur wae nek omongan wani aku. Nek gelut jujur wae. Ora wani. Ora wani kok dadak delangap-delangap ucape. Nek sampean nantang karo aku, oke, ora masalah. Semono go aku, Mas. Semono go aku. Kowe iso gawe Bali Bagong nek iso ngrangkai kuandane Petruk. Ayo balaisen. Mungsuh wong cerdik. Wong edan Bagong tak kira nek wani tenan jebul kakangne sing didu men dak meng cetengok sampe Petro niku napa-napa dikuasai wau disangoni Semar ya sing gawa Petro dhek jajan ya kula meng turan malah tak patekke. Ya iyalah saiki karepmu piye kowe sinuwun ajeng marengake sinten kemawon monggo ning gandeng niku wis dadi gegeran kaya ngeten. Ngibaratnya kaya dene kriwian dadi grojokan. Petro wis entuk mungsuh, jane sing kula incer dudu Prabu Baladewa. Sing mbok incer sapa? Petro niku kakang kula, Baladewa kakange Kresna. Kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Ha, itu baru jos. Bagong, Nun. Ora demek-demek arep gelut kok demek-demek. Lah nek kowe pancen wani karo aku ayo. Nek ndi papane wong neter kadigdayan. Lho, sampean krungu lho kula rasane. Lho, krungu wae wong cedhake kaya ngene kok. Oke. Wadake nyepeleke. Koko Prabu kuwi wong getapan, aku kuwi wong sareh. Aku ora tau iso nesu karo para panakawan. Ning iki kudu nesu. Iki wis gegeran kok. Lah terus Petro mungsu Prabu Baladewa, sampean kudu mungsu aku. Nek kowe mungsu aku ora imbang, wah aku ditambahi watu. Ora omongan karo kowe kok marahi mangkel to. Mangkel ning seneng to. Mbah. Ha iya. Ada.
Ayo tau, nek guyu ki rasa larang-larang wong edan. Gene guyu. Nek lemungsaku kowe kalah, sing kandha sapa? Hah? Lho, aku duwe pusaka. Oh iya ya. Senjata cakra tak tamani senjata cakra mati. Kowe sadurunge namani senjata cakra, abu-abet nganggo bendho mati. Aku ora iso mati. Weh, sing ngomong sapa? Aku ki ora iso mati. Kok iso? Aku nggawa Sekar Wijaya Kesuma kuwi panguripane wong mati ning durung winanci. Aku nggawa Sekar Wijaya Kesuma dipateni ora iso mati. Oh iya, terus kowe tak tibani senjata cakra dies. Lho mati. Iya, terus sampean nggawa Sekar to? Iya, aku duripke. Lho ora. Kok ora duripke? Lho, mungsu kok kon nguripke iki piye? Mungsu mati ya wis ora dadak rasa dadak diuripke. Wah, cilaka iki. Lha wis rasa perang. Lah piye sih Dora? Ora wae, aku ora iso urip kok. Aku kira dungkuli kembang wae uripe angel. Arep wis diaya-aya ora gelem urip. Wis rasa wae. Malah rugi. Iwas mungsuhe mempeng kene ora urip wae. Baul. Ora iso ngapa-ngapa pisan. Bagong aja edan, aja kaya bocah cilik. Nuwun sewu sinuwun. Kula nyuwun pamit nggih sinuwun. Arep menyang endi? Ngelekke Petro. Sinuwun Mandura menika juragan kula. Menika pepundhen kula niki wae jane tak kira gojek jebul tenanan. Kula nyuwun pamit kula tak medal Jawi. Ngelekke kalih Petro aja nganti wani karo sinuwun Prabu Mandura. Iya Petro. Bagong aja kaya bocah cilik. Nggih matur sembahno. Sira Ndrawati mampunten nggih ping gojek, ora apa-apa Bagong. Aku ngerti watakmu, nggih. Wis kena ndang metu. Nggih nyun pamit nggih. Iya sing ati-ati. Dalur kudu dalur nyun pamit nggih. Iya sing ati-ati Bagong. Dalur Janaka kula nyun pamit. Iya Bagong sing ati-ati. Dalur kula Dewa nyun pamit nggih, Den. Iya Bagong sing ati-ati. Iya Bagong sing ati-ati. Aku bali sik ya, Mah. Matur-matur ka, Mah. Nomor bapakmu isih sing wingi to? Tasih. Engko tak ping. Nggih. Ngoten mawon nggih sinuwun. Iya, Bagong. Nggih. Soale Petro niku kandhan-kandharane angel tenan. Petro niku siji wonge gampang nesu. Mbah bener mbah luput mesti nesu ha niku lho kula sing marahe ora jenak nek ngejak Petro nang ndi-ndi. Iki wae jan kepeso piyambak kok karo Prabu Baladewa kok wani Petro niki ora jajal. Iya Bagong, nggih. Mula nek mboten kula elekke ndak ora mendo. Iya. Merga Petro niku sing diudeni ming siji. Sapa kula? Iya. Mbok nek tak kula kene, truk ora kaya ngono, mesti mandeg. Iya Bagong, nggih. Para. Iya. Pun nggih, Den. Iya sing ati-ati. Pun nggih, Dara. Iya sing ati-ati. Pun nggih, Den. Iya sing ati-ati. Dorong lan mamit. Iya sing ati-ati, iya sing ati-ati, Bagong. Tenan lho, wingi nane niku bojone ora ngerti apa-apa. Cucuk ember kali Petro. Nganti tak eleke ana apa Petro mbok ora anarkis. Niku nembe dideleke embere. Lah kaya ngono ki mengko entuk hukum saka Praja Ngamarta, Bagong. Lah nggih nek wonten sing ngonangi rak malah kewirangan to. Iya. Pun nggih ngoten mawon wing ngabari kok niki wau. Iya. Ampun ngantos enten napa-napa. Iya, Bagong. Sareng pareng-pareng. Piye, Den? Iya. Piye, Gus? Iya. Dara? Iya, iya. Piye, Den? Iya, Bagong, iya. Kapan kae? Kapan? Boten sida, Dik. Nggih, Dik. Tanggane tuku lemari es. Petro nesu. Lemarine dibuang jaba. Jare dikira ngiming-imingi. Wah, Jan. Mbok kawe terus sapurae doyan iwak wedhus niku lho. Iya, mbok ya dipenging. Nganggo wong kula penging aning sing ngejak jajan kula ya. Oh. Lah ya wis. Aten nek kula ora madang nek menging. Iya, ya nggih. Pun ngoten mawon sinuwun. Iya, ya sing ati-ati. Ana nggih? Iya, ya sing ati-ati. Pun nggih? Ya sing ati-ati. Iya sing ati-ati. Barang iya sing ati-ati. Nganti jengkel kula niku karo Petro janjane. Ora janjane kowe iki ngopo? Ora tanggap-tanggap.
wis dipamiti bolak-balik kok ora ana sing menehi blas. Mbok disawangi lho cangkeme nganti garing. Karo abdine kok Bagongnya 10 nggo tuku es ngono. Bagong non Ratu Siniwaka ora nggawa dhuwit. Waduh. Sampeyan yo ora? Ora. Walah tipis kabeh. Ora duwe. Alah ru ngomong. Bagong so tak paringi ning Karang Kadempel bae. Ma? Nun. Masa ora? Ontel wonten gangsal welas. Hah? Wonten gangsal welas. Tak jupuke 5000 entuk. Mengge nggih arisan. Rasa melu, arisan ki nggo ngopo ora? Engko nek sentuk terus mlayu. Rasa urunan nek abon. Oh. Rupane elek. Medit. Parang iya. Parang yo. Rang yo. Rang ketak dasmu. Betan, betan. Kowe Patih Andakawana. Inggih, Ki Lurah. Kowe lah. Kowe ngale sebo ning jaba iki apa? Mriko kebak. Kowe nggo dhe 300 ta? Kae, apa memper kae? Patih kok jaluki dhuwit kae lho. Gadah, Ki Lurah. Kene tak silih. Nguduraken bijang menapa? Jaluk O Kresna. Oh nggih. Wis tak akan dawuh. Wong edan batur kok kaya ngono kae kok ya uripe awet ngono lho. Lah wong ratu kok nek nganti krungu wong pirang-pirang ya isin to Werkudara. Kresna kok utang Andakawana kuwi lho. Mongko sing njaluk Bagong ora urus kuwi. Wah, Bagong pancen kaya ngono kae. Iki Tumenggung sapa iki? Kae malah isin njaluk Tumenggung barang kae. Anu kula menika wis asa ngaturke jenengmu sapa? Kowe ngerti to aku sapa? Aku abdi kinasih negara Ngamarta. Aku kuwi wong duwe derajat arep batur ning aku duwe kedudukan. Inggih. Njaluk dhisik. Lho. Namung wonten 50 terus kene 50 ora masalah sing penting namung dadi Tumenggung lancar ya. Nggih. Munduraken bijang menapa njaluk Werkudara. Oh nggih ngestaken dawuh. Wah, gecek ndase tenan. Buang perkara. Yayi, kula wonten parek ngadaw. Kilanana kula nyuwun pamit. Amenggak kamurkanipun Koko Prabu Baladewa, Koko Prabu. Ing ngatos-atos mugi-mugi negari Ngamarta mboten wonten lampan menapa-menapa Koko Prabu. Arjuna wonten maring adawu Werkudara iki ewahaya ing pambudi kepiye munggo penemuning siadi apa bakal ndak caosake marang Koko Prabu apa bakal ndak paringake marang Petruk mbarep kakangku Werkudara piye aku percaya marang kabijaksananmu bakal mbok paringake sapa aku percaya kabeh wis nganggo Petruk Dimas nanging sak ora-orane Siadi matura kudu apa dhisik ingkang dak tindakake Koko Prabu kula aturi manjing sanggar pamelengan sasana panembah gandeng menika sampun wanci beduk kula aturi nindakaken panembah ing wanci beduk tengangipun sasampun menika ngagengaken asmanipun Gusti Wungsal Wangsul marambah makaping-kaping satemah samangke pikantuk tirta wening penggali paduka saengga saged mutusaken badhe kaparingaken dhateng sinten pustaka jamus yang jimat kelima sada Yayi Arjuna ya pun ngakang aturake panuwun ingkang tanpa pepindhan kang mangkono Werkudara budhalno kang padha sebo ingsun kundur ngedhatun ya istake dawuh kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Haryasena
purno gatining paranggilan. Salah-salah kundur datun jeluk sangking dampar kencono. Kinapit gambaran gading. Kadherakan sangganing perumban cedi manggung ketanggung Joko Paloro. Ingin sami ngambil upacara ning keprabun. Kawis dengan saking mandro tindak Nyosri Noronoto. Katon sesanti kamulyani. Kuning lekasu kita linuting gitung katung kadereng amomong memangun manah rahayu mulai yole yo ha mulai piye mung se awake dhewe iki ora baen-baen. Nek sing nantang karo Petruk mau sing Mandura, ning bareng aku ngematke sing Mandura metu pagelaran jaba. Ora panglik. Lah kok sing Mandura kok ngawe karo putra-putra Pandhawa. Utamane putra-putrane Ndara Werkudara. Ndara Antarja, Ndara Galukaca, Ndara Antasena. Iki nek aku maju ora urung aku mungsuh karo putra-putra Pandhawa, aku isin, aku wirang.
aku wong tua lho gong. Nek nganti aku kalah karo para putra Pandhawa, aku isin nek aku menang kuwi dianggep wis sak mestine aku menang. Mula ayo bali. Terus nek bali ngrampungi masalah, heeh. Ngono wae piye? Terus nek bali perkarane rampung. Kowe bali ora gawe gelo atine bapak. Ngono apa piye, Tru? Ya mesine bapak iso nampa kahanan iki. Bapak le arep bangun kayangan ki serius lho, Tru. Ora meng gojek ning tenanan. Mula nganti kongkonan kowe karo aku sawane negara Ngamarta, kuwi wigatine supaya apa sing didadi jongko dening bapak iki kasembadan. Terus saiki aku tak takon karo kowe. Nek kowe muleh, kowe matur karo bapak, "Pak, aku ra iso mboyong Pandhawa, ra iso mboyong pustaka Jamus Lima Sada." Bapak iki meng meneng wae. Bapak ora protes ora nyenani kowe. Malah mesti bapak meng mesem. Ning eseme bapak kowe ora iso di ora iso ditebak. Kowe iki mesem lara apa mesem bunga kuwi ora ngerti, Tru. Mergo akeh wong nyebutake Semar kae samar. Semar kae guyu durung karuan nek Semar ki bunga, Semar ki nangis durung karuan nek Semar ki sedih. Ngono ya. Ha iya. Bapak meng niteni ning ati Petro anak kulanang dikongkon ora iso ngrampungi karya. Haning sing maju dudu Ndara Baladewa iku. Sapa? Anak-anak Pandhawa. Luwe-luwe meng anak-anak Pandhawa bayi wingi sore kok wae mundur ngono. Haning kae iki pepundenku. Wis rasa mulus pepunden. Nek pancen anak-anak Pandhawa mbelani karo Baladewa rawe-rawe rantas malang-malang diputong, Tru. Aku mungsu Ndara Garukaca, Ndara Antareja, Ndara Antasena. Nek perlu ora masalah. Nek aku mati, pendem. Wis kok tole mendem ki gampang. Anak bojoku ki lho, Tru. Wong ki nek wis gelem tumindak, wong wis gelem netepi kewajiban aja mikir anak bojo. Anak bojo nang omah ora usah digagas. Kowe mati dadi kusuma bangsa. Kowe nglabuhi bapak mati nek miturut aku hitungane mati utama. Waduh. Kok kaya ngerti-ngerti ya. Mati ki dipetung dadi telu, mati utama, mati madya, mati nesta. Mati utama. Matine wong labuh bebener. Labuh bebener, labuh wong tuwa, labuh agama, labuh negara, kuwi mati utama. Kuwi cinadang swarga. Kowe nyawamu metu cul langsung diwenehi kunci swarga karo malaikat. Leboke swarga tanpa mampir ning neraka. Mati utama, mati utama. Nek mati madya, nek mati madya ki matur Candratasena diayomi karo Gusti, kowe menang karo putra jadi pati telu. Lho, apa ora glereng. Petro menang karo Gatotkaca. Wah, semebar spiral. Apa? Spiral. Viral kok spiral. Oh, piye ora glereng. Ah ora, Gong. Awar bali ayo. Aku ora penak nek mungsu anak-anak Pandhawa, mungsu ku Ndara Baladewa kok aku mungsu anak-anak Pandhawa. Wis tenan kowe muleh? Muleh. Mulya. Aku tak nang kene. Kowe nek mungsu anak-anak Pandhawa mati tenan. Mati tak wujute. Aku luwung mati bangane tekan ngarepe Bapak Wirang. Wirang ki selawase urip ra iso ilang, Tru. Arepa diraupi keletan taun, umure wis mundhak. Wirang ku nek dieling-eling utawa kelingan meneh bakal ndek rasa wirang. Modar sisan modar ora ngrasake apa-apa. Ayo wis nek arep mati mati yo. Lho, ha kowe? Aku tak bali. Aku jenenge ora friend. Ora friend piye? Ora kanca. Aku mati kok ya mati nang kene wong loro. Ngene wae. Supaya kowe ora sawedi aku gandeng nek omong teng plethot. Nek omong ora tau bener. Heeh. Engko nek ana anak Pandhawa sing tekan kene, kowe sing ngomongan. Ha terus, nek kandhane ora kena, sing ngantil aku. Iki ora cangkeman lho, Gong. Ki aku moh nek ming dolanan. Tenan, amuke kabeh. Ning sing guneman kowe. Oh iya, manut. Sing guneman aku ngelikke putra Pandhawa, nek ra gelem asik kate. Iya. Kowe nek ndi? Ana mburimu. Iya. Tak salin sik. Iya. Are gelut ya training. Oh iya. Kowe edan kowe iki ngotri ninge sapae? Mbok mau semampir ning dol desa ana iki tak saut e, Tru.
ngene iki nak trampe nak keran. Oh iya iya. Tenan lho. Heeh. Tak takonane nek kira-kira ora kena kandhani aku njawil kowe sikane ape. Yo oke ning ning kene lho. Heeh. Durantasena, iya, Truk. Rawuh mriki biasane nek kali kula niku nuwun sewu pasuryane niku grapyak-yak semanak. Ning kok kaya mboten sak gedakan iki kok panjenengan limandeng kula kok kaya nawung duka. Kowe tak takoni, Truk. Nggih. Kowe wani karo si Oman dulu iya. Oh, nggih. Ha terus nek ngono bener ngendikaning si Oman dulu nek kowe wani karo panjenengane, kowe sekecap pendo sekecap mangsuli pengendikaning si Oman dulu. Terus kuluk angsoko kuwi kowe keluputan tumraping negara Ngamarta. Ora iso njogo marang derajat lan martabating karo Punden Pandhawa. Kowe mirang-mirangke Punden Pandhawa, mirang-mirangke Antasena ing menawa dadi putrane Pandhawa. Kowe wani karo Punden Mandura. Petro mapano tak bondo tangan tak krincung sing tak leboke pakunjaran. Neng kene margane patimu Petro. Gong, gong. Ayo gong. Sik weteng kula ora Petro. Kotengi loro, aduh, kenapa tadi mau waduh tiwas ganti training barang aku. Waduh, iki piye iki? Iki wis kebaca tak takoni, jauh mau omongan sih terus. Diulur waktu neng kau naik mari asikat itu. Oh yo, yo, neng tenan loh. Iki mak kerucuk mulu terus. Mbah nopo iki terus. Waduh, tak jaga ke dengkulmu kau nak. Loro kotengi kau dijaga ke. Nun saya udah. Perkara kula ajeng mangcekel, perkara kula ajeng mangrangket, monggo. Kula mboten ajeng selak. Ning nuwun sewu. Sampeyan ngadili perkara niku aja mung nampa pelaporaning sepihak. Ning pihak yang kedua kaya kula niku ditampa pelaporane. Kedadiane piye? Kanane piye? Awal mulane piye? Niku panjenengan kudu iso nampa. Nek sampeyan ora iso nampa, napa sing kok landake sampeyan mung bela karo Sinun Prabu Mandura, sampeyan niku nuwun sewu ora iso ngadili. Kanthi adil lan bebener. Lah perkarane apa? Nah, nek konten iku jenengan kudune adil. Perkarane kula tak ngatur. Kula niku sawanten negara Ngamarta dikongkon bapak. Bapak niku pengin bangun kayangan. Bangun kayangan ora bangun papan sing magrong-magrong. Ning bangun morale para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe pindane enten kayangan. Kula sowan didhawuhi karo bapak Petro syarate Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel sinambi mundi Pustaka Jamus yang jimat lima sodo. Kula matur nyuwun ngampil ning Sinuhun Prabu Manul Dharma Kusuma wis ngendikake pusaka arep digawa ning anu Petro ning Mandarawati. Lho, sebabe napa? Mandarawati ke taman pegeblug. Cep kula meneng mboten wangsulan. Ning niki cangkeme niki. Ancel galeng niki. Wah, ngandar-andar sak penake dhewe. Yo nek Kresna tenan, nek Kresna palsu pun saya lak sak piturute. Ngandake nek Ndarawati ora ketaman pegeblug, Ndarawati menika ketenggan dewa. Sing dadi ratu menika titi sing dewa. Kok ketaman pegeblug niki tumrap Bagong aneh. Terus sakniki niku dung juru iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Yo nek Sinuhun Ndarawati tenan, nek dudu omongane Bagong niku lho piye bener. Wah ning Sinuhun Mandura wis ora sronta. Petro kantong bolong Bagong ketibal pitulikur mengelok nyelok meripat mong kere mong batur wani marang Ki Prabu Kresna. Bagong mboten wangtun wangsulan terus kula wangsuli apik-apik pangiran njenengan sedaya niku iso dirembak iso digawe apik digawe becike. Terus ning malah muni ngenteni Petro bali kondo karo bapakmu, kondo karo bapakmu Semar wong sekeng wong ora duwe wong melarat. Arep bangun kayangan iki bapakmu gablek apa? Kon ngilo karo jengle. Mangriye. Nek perkara kula dunek unekke Petruk wong kere mboten apa-apa, kula lakoni nek kula wong kere. Ning bareng nyandak Semar, Semar niku bapak kula.
anane Petruk oleh penengalan padang niku mergo Semar sing mijekke Robak Jur Simbok. Ngoten. Dadi nek bapak kula menika dina, bapak kula DC, kula ora entuk ngendikaning para sepuh, bapak menika tangan tengene sing gawe urip. Wani karo bapak niku padha karo dosane padha karo wani sing gawe urip. Nek bapak kula dunake ngonten iki kula ora trima. Ha kula nesu. Ha coba sampeyan sakniki nek laune iki Antasena, anake Werkudara. Wong dlogak-dlogok. Unah-unuh ngalur ngidul. Ora iso ndodhok, ora iso basa. Piye rasane? Aku nesu. Padha aku, Mas. Aku ya kaya prasamu ngono kuwi. Lek kula wani karo Prabu Baladewa niku mergo kula mbelani bapak, ora mbelani awak kula dhewe mboten. Ning kula mbelani bapak Semar. Oh ngono to. Heeh. Ya anu iya, ya anu nggih. Mulane pancen nelakoni ngono kuwi. Sing luput dudu kowe, Truk. Sing luput Siwa Mandura. Lah gene panjenengan iso menggale. Srodo penak e weteng kuwi, Truk. Mari, Gong. Mari e. Tak go ngentut matus. Ilang angine. Wis waras. Waras piye sikat saiki? Wis wis rasa-rasa. Kisono rembug sing apik. Syukur. Aku ya siap kok. Ya wis, pokoke siap terus mergane ora ming iki. Ndoro karo kanca, ndoro Antarjo kok bakal tekan kene. Heeh, aku siap. Ya. Ngonten iku perkarane. Wah. Ngerti ngono aku ora srengen karo kowe, aku ora getak-getak karo kowe, Petruk. Yen tak pikir luput Siwa Mandura. Ah, kene iso menggalih. Malah yen perlu aku ora bisa nyekel karo kowe, ning kowe tak bantu. Carane bantu? Lho kok dibantu sebabe sing arep nyekel kowe ora ming aku. Sinten? Kakang Garukoco, Kakang Antarjo ya didhawuhi nyekel kowe. Waduh. Siap lho, Gong. Sik, sirahku migren iki, Truk. Migreno ini gak pacul sirahmu men mudarisan ini. Ku anggere ana bahaya kok lara, anggere aman kok tentrem. Nek kon mangan waras, nek kon nyambut gawe masuk angin. Ora, Truk. Songengesan ora. Ora sembodole ganti training barang. Siap wis to, siap aku. Lah terus ning nek Kakang Garukoco tekan kene, nek kowe diajar kowe aja males yo. Lah terus mudar. Oh diajar kok ora males. Mergo nggonono kowe batur, kowe bekti karo bendoro. Ning nek kula dipolo ya kula lara. Nek lara tak tambani, nek mati tak uripke. Kowe lah gleleng iki. Ngangge napa? Iki banyu sungut iki tak peres metu banyune ingsung nambani wong lara nggo uripke wong mati. Wis aja kuwatir, nek kula lara tak tambani, nek mati tak uripke. Anu wae, Truk, mbane wirawiri kok netel wae. Sing didetel sumute kuwi. Dadel dengkul matos kuwi. Iki ora pasangan. Wah, wow, tak kira nek variasi. Padake mobil ora. Dikake variasi, tak kira nek templekan e. Ora templekan, Bagong. Nggih, Mpun. Wis ngono wae ya, Truk. Nggih. Ning aku weli, aja dikapak-apake, aja males. Sakaremu nggonmu medeni Kakang Garukoco. Nek kowe diajar aja males. Siap. Tenan yo, Truk. Oke, oke. Pun kula lakoni. Wis aku tak ambles bumi. Sik. Sampeyan bantu ning ketoke ming ngapusi. Lho, kok ngapusi? Lah nek sampeyan ambles bumi, kula ora iso ambles bumi e. Lek nyelok piye? Bagong kon gendruk lemah ping teru. Engko aku jedul. Gong, paham, paham. Ngono yo. Nggih. Wis aku tak ambles bumi. Ngopo menjajal kok, Mas? Wong edan ora. Lah ya dijajal ya, Tru. Ha iya. Mesti wis di ngonok-ngonoke ra metu, ha ta? Geton aku. Ha iya. Wis dimeling kon ngonoke ping telu. Di ngonoke ping telu ra metu, ha ya men kesel tok, ha ta? Ha iya dengkul mamah ora. Eh, tengok mburi kene. Mune Ndoro Garukoco Ndoro Antarjo tekan kene, tata-tata, Gong. Heeh. Pakaryanmu kowe nek kowe dipolo, nek kowe lara ditambani, nek mati dipendhem, diuripke, diuripke. Wis aku tak nemburi, aku penonton saiki. Penonton piye engko nek durung kaco ngantem kowe aja nesu lho, Gong. Aku ora entuk bales kok. Nek aku diantem kowe aja lara ati, aja males. Ora. Engko aku tak gedruk lemah ping telu men durung dina metu. Ya. Tenan jole. Heeh, tak jagani terus tak jagani. Ya. Thank you.
Wirata Dian Gatotkaca dinon dinon mapakarko suta tekapira Kresna bekti kula ndara ya tak tampa Gus bekti kula Den ya Bagong tak tampa nesu tenan iki to nesu tenan iki mandeng kowe tanpa kedhep to lho Ndara ya wis siap-siap lho Gong gedruk lemah ping 4 ping 3 andang lali ora ping 3 wonten menapa kok pasuryanipun sajake sengkel penggalihe Den Ndara nun aku tak takon karo kowe nggih wangsul ana pitakonku wong nggih mesti kula wangsuli wong kula namung abdi kowe wani karo Suwo Mandura ya nun kowe wani karo Suwo Mandura mangkene piye Den wani kula menika dasaripun rasa kagian bunem tanpa guna ora usah nganggo pawadan apa-apa ora usah nganggo alasan apa-apa kowe wani karo Suwo Mandura padha karo wani karo Punden Pandhawa wani karo anak-anak Pandhawa Petruk aku ora sudi te batur kaya kowe wiwit dina iki kowe bangga apa ora nek kula bangga mesti wae aku mentolo karo kowe nek kula mboten bangga mapano kene Petruk ora ana gunane kowe suwita karo para Pandhawa mirang-mirangke Punden Pandhawa pancat pundakmu tak untir gulumu tak gembol dasmu Petruk Truk ora wani lho Truk. Truk diweling ora wani lho. Menengo cerewet iki menengo. Mangriyen Den. Kula mangun nek nekke napa-napa mboten napa-napa Den. Kula tampa kanthi ikhlas jur kula menika batur. Kula nika pelayan panjenengan. Ning tembung sampeyan sing pungkasan niki wau teng ati kula kok kaya bojro lungit nyocok teng rasa. Petruk, nek kowe bangga mapanut pancak pundakmu, tak gembol ndasmu. Nuwun sewu Den, kula niki wong tuwa lho. Kula niki wong tuwa. Sampeyan niku ora usah sakuku irenge umure karo Petruk, kok sampeyan ngendas-ndaske kula. Apa wis apik? Apa wis bener menika sipate anak Werkudara? Aku dadi kaya ngene lakonmu. Ngapa ya, Truk? Cewek menengo. Iki kula lara, Den. Sampeyan cilik kula itik-itik. Bareng gedhe ora nyono nek arep ngendika kaya ngono. Bapakmu Ndara Werkudara wis satriya. Sing wis wiso gedhe menungsa pinter mawon nek ora tau nyuarani Mitra kaya ngene iki ora tau. Ora tau Ndara Werkudara bapakmu niku nyuarani Petruk. Petruk wedhus ngoten ora tau. Apa meneh Ndara Werkudara kok nek ndase Petruk ora tau. Niku Pandhawa. Mbahmu nek kowe gelem tak critani. Mbahmu niku ratu-ratu ning jagat Prabu Pandhu niku ora ana ratu sing wani karo sinuwun Prabu Pandhu boten wonten. Ning karo Petruk tresna. Karo Petruk sayang. Nek dadi putune cangkeme elek. Monggo sampeyan biyen ora ngerti wong sampeyan ya isih bocah. Sampeyan ya isih bayi. Dadi sampeyan ngunekke kula Petruk tak gembol ndasmu. Sampeyan iku lek nunggoni jaman dijedhi teng Kawah Candra dimuka sapa? Aku. Nanti sarung kula kobong. Semrene ora tau tok ijo liblas. Niku labuh-labet kula karo sampeyan. Lah kok dina niki ati kula lara tenan. Nek ajeng mang potol sirah kula mang potol. Embane kaya dene timun mungsuh duren. Kula timune sampeyan durene kula diglundungi mesti memet. Mesti modar. Nek apa to gunane Petruk nek pancen ora dinggo karo para putra Pandhawa karo para Pandhawa. Nggo mang potol. Ndak selak potol dhewe. Mang potol. Kula ikhlas ning ngene iku.
Neng nganti nyawa kula ucul saking rogos. Mapan teng swarga teng rika ketemu kali mbah sampean Prabu Pandhu. Lho Petruk kok wis mati. Ampun. Kena ngapa to? Puntek batrene. Sapa sing mateni kowe? Putumu, putuku sapa? Ndara Gatut kaca anake Ndara Werkudara. Salahmu apa? Kula mboten salah mboten luput. Mbahmu mesti mudhun saking swarga goleki karo sampean. Yakin sumpah niku. Ya. Wong iki nek cerdas ngene iki, Gong. Aku jane ya wis ora percaya. Kowe kok iso nangis ki tumbuh pertanyaan dalam hatiku. Mergo kowe selawase urip ora tau iso nangis. Wong anakmu opname wae kowe nanggap dangdut kok. Dungkulmu mlocot kowe ora. Kowe iki wis ora dirasa sedih kok iso nangis ya, Dul. Mripatku tak culek dhewe. Nganti mbrebes metu apa luwe. Terus Ndara Garuda tak tangisi, raine saya pucet, saya pucet, saya pucet, aku saya mempeng. Mesti mikir tenan Ndara Garuda. Bareng aku ketok. Terus tak ulungke sirahku dhewe wis saya gemeter. Telapakane tangan kemringet, nervous. Heeh. Gayamu. Nervous ya apa? Panganan. Wah. Aduh. Nervous kok panganan. Brubut maju. Sukses rasang gedruk lemaping telu rasa. Andara to sing mau welinge ya pokoke kok gawe wedi ning aja kowe wani, ngono to? Heeh. Nah, saiki didum. Apane? Lho gaweane. Maksude? Aku wis ngalahke loro. Sapa? Antasena karo Gatotkaca. Isih siji. Ora adil ora apa-apa, ning kowe ya nyambut gawe mergo kowe ya dukungan bapak. Awak kowe arep masuk angin ya, Dre. Gelem ora, nek ora gelem ya tak ajar dhewe nang kene. Ora ngono Tru, antar Jaya ampuh, ampun ning sepuh kudu nyambut gawe. Piye carane? Okol ki ora bakal menang karo akal. Lho kono cara aku iki mau durung karo arep mundur guluku tak lawan nganggo akal, tak apusi dheweke mabur. Kowe kudu duwe akal, Go. Aku ora iso mikir, Tru. Wong sira aku gedhedhuk. Sira aku gedhedhuk apa? Gedhedhuk tembok banter banget. Aku rasa gagal otak sebab apa? Ora nduwe otak aku. Ya duwe. Cilik. Cilik dengkulmu mlocot ora. Ya, aku tak ngaso ning isor wit kae nek ndur wontor jo tekan kene wangsuli. Petruk nanti Bagong. Ngopo golek Petruk? Are tak pateni. Lho, wah ni ora. Brus, wah rame nek kowe perang. Rame cengelmu kowe. Seneng nek aku modar, ha. Wah, bombong kok kerasa. Bombong kok kerasa. Ya wis ngono wae seterah harta apake sak karepmu. Aku tak ngaso kesel aku. Yo. Hmm. Ngono aku disembur, habis carane aja disembur. Wong kuwi nganggo akal. Duh. Antar jon jedul tak takoni. Madosi sinten, Den? Petruk, Petruk mboten nonton. Bro. Hmm. Nyemelangi. Lho kok malah rene to kowe iki? Rono to? Aku wedi ya. Wes. Kono rono kono. Engko kowe jajan. Ora, ora. Aku lho tak jajake lho. Iya, iya, engko. Sangone semari sih 150 jo kuwatir. Ora nggo jajan, ora wis. Kok kuwatir ya, tak lindungi tro. Ya. Nyambut ngono iki aku seneng. Heeh. Amos Suramrata, Jayamrata. Rasa sumbar. Rasa sumbar ketoke kowe iki wong meneng ning menangan. Ketoke. Heeh. Ketoke kok kalan. Usuk kalah menang pokoke gleleng lho ya. Antenane kene terus. Ya. Thank you.
sakira mayit jedul saka njeron bumi Ndara Antarja. Iya, Bagong. Enten napa kok pasuryane abrit? Bar ngunjuk anggur napa? Ora. Kok abrit pasuryane? Aku golek Petro. Nun, golek Petro. Oh, Petro iki ngayal kok kandhane. Tru, sing golek iki kowe. Wah, jan wak pancal raimu tenan. Wis ngerti nek kabeh iki goleki aku ning kowe sebagai adikku iki nutupana. Aku ra ono, aku kok slametke. Tok aku ben leren. Ora ngono. Ya. Bairono, Bairono. Petro ora ono, anu mboten nonton. Kowe mbudheke aku. Kowe bareng bukan karo Petro ning kono, padahal aku ora krungu. Wah, Tru. Krungu e, Tru. Ora tak cuwek matamu wis kowe. Kono Bairono, omong nek kowe mau swara radio. Oh iya. Niki mau radio. Gelombang FM. Gelombang FM, gelombang FM Bagong. Nun. Bagong di. Eko Bagong Petro di. Tru. Ye, sik goleki kowe ta. Ana kleru le omong. Satria kok kleru ya, Tru? Ha iya. Ha ta, Tru? Ora seru-seru. Ha ta, Tru? Lali ya aku. Madosi Petro. Yo. Terus ajeng mana pake? Petro arep ajar. Lho. Petro niku wis lulus e. Lho. Kok arep dibelajari? Tak ajar tak tutuki sirahe. Bumi goncang kanceng langit kelap-kelap abyor lintang kang kumedhap titi sonya madya ratri lumrang gandaning puspita ilir-ilir ilir-ilir ngapa kowe guyuan terjang wong ora kaya kowe kahanan kaya ngene kok isih iso banyol sekarang bakal dawane banyol ya. Karmu piye kowe ngrasani aku? Aku nek nutup-nutupi Petro. Terus aku ya arep tok katutke dosane. Kowe iki omong nganggo pikiran ora, Jo. Lho. Jo sapa? Jo iki jenengmu sapa? Antarja. Dundang Jo kok ora gelem. Kon ngundang Antar ngono, ha. Metik apa ora kowe nek Antar? Wah, omongan karo wong koyo niki malah mumet siraku. Ngombe obat. Kuatir aku nggawa apa beli kita hush bel kita bel kita iki cangkem mangkel aku mbe ya ora apa aku golek Petro Petro pokoke ora arep kena digolek sapa-sapa Petro takon ngaso ojo Petro wis mulih ngaso apa mulih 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 wong ngaso ngaso molak malik ora. Kono ne Petro, ora iso. Nek ora iso tegese kowe mepalangi karo Antarja. Ha wis gena aku malang kene kene kok. Anggap aku ora wani karo kowe. Lho, wani karo sing tak dene apa mujo? Ora minggat, ora ngerti kridane Antarja, sembur melonyo awakmu. Wis aku sik, kowe sik sabar. Sabar, wah bahaya iki. Nek ra jaga jarak semene ora cuk ngono kena aku mlonyo tenan cilaka aku ngopo mundur ayo ndelok jarak kok nek ngidoni aku tenan aku iso mlonyo tenan kowe putula e aku meng wong biasa e ning ngene jo iki wis dadi anteping tekadku aku tetep kudu mbelani Petro yen ngono kowe wani karo Antarja sing tau dene apamu maju mrene katon ora itu ora gak aku nek itu aku gelem maju ning ora itu ya ora naik duga lah aku ora mungkin naik dua doh banget aku naik dua mak menodak harap ngopo kowe jo opo kowe ngerti lah aku anaknya sopo lu kowe ini anaknya Semar nah pinter Semar ini sopo Semar kowe radong kowe Semar ini sang iwang es mantong kok bandem rek ngapa ya Tru? Hah? Hah? Ada no? Ismoyo.
Ismanta Pak Ismaya. Ismaya. Ngomong kuwalat lho. Bapak ki titisane sang Bang Ismaya. Kowe kakangne Betara Guru, Jo. Dadi bapak ki asine dosen. Panggilan. Ora ono Betara dosen, goblok banget lho. Bapak iki kakane sang Bang Guru. Ono terus kaya aku nek matur kamu lho ngono lho. Oh iya. Bapak iki kakane Betara Guru. Bapak iki dewa. Bapak iki kesektene asline ora ono sing ngimbangi. Ning bapak iki ora tau sombong. Bapak iki ora tau apa. Bapak iki munduk menggunakan ilmu padi. Tegese apa kuwi? Ilmu padi kuwi nggo nambani wong ngeleh. Ilmu padi ki semakin berisi semakin menunduk. Dadi bapak ki ora tau pamer apa-apa. Bapak sugih ora tau pamer, bapak dhewe ora tau pamer. Ning kowe ngerti aja. Yen anake kaya Gareng Petro Bagong iki. Iki ya dikeki aji-aji Jaya Kawijayan. Ming welinge bapak. Gareng Petro Bagong kowe tak weni aji-aji iki, aji-aji iki ampuh kegilo-gilo. Ning aja tok gunake nek ora kepepet kudu gunake. Ha iki aku wis kepepet iki. Aku wis kepepet mergo aku kudu mbelani kakangku Petro karo aku wis ra iso ana dalan mlayu mergo aku wedi karo kowe. Mulane kepepet. Nek wis kepepet kaya ngene iki, aji-ajiku wajib tak tokke. Tak tokke jo. Ayo kake tokno. Rekoso ning wali talenan iki lho jo. Sing arep totoke iki apa? Aji-aji jenenge Ancel Galeng. Petro ki arep semangkean apa-apa dibandem apa dibandem. Waduh ngenengi bakul es. Mudar. Ngenengi gelase. Hah? Dadi nek aku gelem ngatek aji Jaya Kawijayan ki nang kowe. Tangan kuwi sing mangan, Jo. Tamangan tangan kuwi sing mangan. Ki telapakku ki nek saya abang kowe sing ngeyel tak dumukke nang dadamu. Ora jemblong tekan geger, aja tundang Bagong. Wela. Ora wedi kowe. Gugu karo pede. Samangan iki telapan. Iki neng prapatan wae gawe geger wong sak jagat. Tangan iki tak acungke ngene iki abang. Nek ana montor ora mandeg mesti disemprit. Cah kae kesuwen ora rampung-rampung. Iya kok sik. Nyoba wae piye? Jajal wae piye? Kuwi rungono keprake wis banter banget kuwi, Jo. Rungono. Iki nek nganti tak dumukke nang dadamu Aji Sosro Wirayang paringane Sang Hyang Ismanto. Ora jugruk dadamu aja tundang bakok keparat kowe. Dare. Piye, Gong? Wah, meh putus asa aku. Gak putus asa, tak getak-getak rawat di wedi. Aku saja wedi, saja wedi, saja wedi. Tak apa kita lihat, tak pusing, tak pusing biye. Aku anak Ismar, Ismar kisang, Iwang Ismanto, Ismoyo. Tiling-tiling lo. Oh tangga aku Ismanto harus tak kon lunga kok. Main kelingan terus ya. Ismoyo, Ismoyo. Kemarin aja dia rubah kok. Isawangan ni. Ngopong lu. Dadah, dadah dengkulmu. Telapakanku iki sawangen nonton, Jo. Nek nganti iki abang kira tamake gunung jugruk segara asat. Waduh. Apa iya? Weh, kowe iki ra percaya, Tru. Telapakan siji iki tak tamake gunung iso jugruk. Oh, to. Pek jugruk kabeh. Gunung kok suarane mapek. Aku wis tak tes, Tru. Oh iya to. Loro.
tak tamani telapanku jugruk ngiwa jugruk nengen. Gunung endi kuwi? Gununge bojoku. Oh setan ya ora. Ora ngrungokke tenanan kok. Montor saya pucet, terus nyemplung anu ngeleng itu. Heeh. Tak uyuane aja. Men kaya jangkrik lho, ora mungkin kaya jangkrik. Rampung. Kowe urung e, Kom. Ngapa? Ae sing joget-joget kae sapa kae? Endi ta? Oh. Wong edan ana udu sing ngarepe kok. Wah, Patih Mandura. Heeh. Sapa Prauto? Praguta, Praguta. Nek kae ora ana welingan sapa-sapa, Tru. Nah nyekel awake dhewe diajar wong loro, diajar wong loro le. Mangkah anggro sesumbar tinlu bumi kunjing kumaludhuk kumaludhuk guntur ketop lumembak penyukang kumambang oh oh waduh lagu nombor dawing sinuwun Prabu Mandura bareng didawi kok nyekel pono aku kok malah geli dhewe Patih kok nyekel pono kawan Wedro mripate dipendelekke ning ora jembar ae lho jile mripate adimu kae sing kaya ceplok andhok aduh Bagong aku trening abang ini nyolong nanti kuy wah lah harus dicekel kok malah pola itu lucu lucu hahaha hahaha wah beli saya cengahnya sama buantem buat aku raimu waduh digetak kaget aku wah bapak kaya buatang waduh itu inggi meneng Patih kok kakak bayang meneng oh tapu isi sanwe ayo cungar cungir ayo harus gue cuman kakak kan gresing wah tapuk tenang Doro Praguta yo tindak meriki Dawi Sinu Prabu Mandura nyekel kowe nyekel kowe. Lah lepat kula napa? Ah, aku ora ngerti. Lubute apa? Salahe apa? Sing baku aku nyekel kowe. Ngopo to ning guyu niku mbok los? Mburimu nyekel linggis. Nek keproke aku ngrekoso. Nek iso mang cekel, carane sapi mang jagal riyen. Nek pun dijagal ajeng mang bodho ajeng mung bleh sak arep sampean. Mergo Petro niku menungso. Lho, wani aku. Lho sing tawet dene apa, Mbok? Cencang jinggot kroncal-kroncal ya. Yang lunging kadu mampun. Sakti sing
Terus mau nyekel petruk karo bakul lah kok malah mundur. Piye kabare? Lur mbapunten. Najan amung derajat ing Ponokawan nanging pancen sekti kalintang jayaning perang. Nyatanipun kula dipun gulung kalian petruk kandung bolong kula semanggaken sinuwun. Wah, gugu karepe dhewe. Manusmane jajanan te iblis lanat. Petruk kandung bolong, kowe ngilani marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngias semaran Nata Mandura Prabu Baladewa. Orang minggat tak gelandang tenggolo jemplok ketemu barat. Era Melayu ngodar tenan aku. Siluman Mandura duka Yayasini Pe. Wis terus kandung bolong ora minggat. Sekono karo Ngamarta gelandang nenggolo jeblok wetengmu. Terus tangane mak biar. Kaya nyekeli kembang api kae ora pangling Kyai Nenggolo. Melayu sipat kuping. Wis mbuh bakul apa-apa tabrak kabeh. Ini ora mulih ning nggone bapak, Pak. Ngaturaken ketiwasan, Pak. Wah, kula semanggaken, Dak. Gong. Aku kok yo lali nang gowo adiku to yo. Lha kok mlayu banter banget. Monggo Bagong ae nek mlayu pupune gathuk. Suasane mak kok. Mati ne. Oleh balik kesuwen. Sinuwun Mandura wis gowo Nenggolo. Iki Bagong barang melu slira-slire nang kene. Nyus! Pecah sirahmu!
Duh, Gong. Eh? Selamat tuh, aku ngojek ya. Wah. Ngojek? Ah, gue asem lah, gue. Aku suka melutron acara nengono gue. Gue kena ngejauhan ke kelingan. Rami cai. Sinon manduro. Petro Rami gak kelepat. Aku bingung aku. Labu bola tewas, sudah cedak. Orang tukang ojek langsung tak cengklak. Lari mas. Kalau ya langsung gas. Mueng. Aku nengong iwan dengan kok rindih banget lagi. Bul motornya Yamaha 75. Suarane tok le banter mlakune 20. Nganti diselip Baladewa lho. Lho. Ndara Baladewa nyelip ojekmu. Ah, aku ora ngerti. Aku kurdung bagor e. Dadi kaya numpangke wedhus. Lakune sune nek ngejawong ki kelingan truk. Ya lah yo ngapura karang yo. Wis yo mulih yo. Hah? Mulih. Mulih piye? Mulih lapor bapak nek ora entuk gawe. Terus mung perkara Baladewa nggo nenggala wedi. Ama sine wedi nenggala ki pusaka kadewatan pusaka ampuh. Ki lho wong nek ora tau ndelok critane para ulama, critane para pinter. Pusaka ki ampuh saka karping sing gawe urip. Pusaka ana dayane saka kersane sing gawe urip. Kowe ngerti ra? Tau diceritani nang sekolahan ora? Apa kowe suwita ning gone Pak Kiai diceritani tau ora? Apapun sing dumadi ning donya iki eneng dayane apa wae kuwi saka kersane sing kuwasa, saka kersane sing gawe urip. Contone nalika Nabi Musa doyak-oyak tentara arep dipateni jaman semana entuk firman saka Gusti Allah, Musa, tongkat kuwi sabetno laut merah, disabetke dadi belah. Kuwi mergo saka kersane sing gawe urip. Isa lho truk nenggala kae kowe maju nemetuki nenggala terus Gusti sing ngarep jagat, Baladewa kok pakartine sak ngisoring dramaan. Baladewa pakartine elek. Nenggala ilang dayane, cocoke kowe, kowe ora apa-apa. Lho, ora gleleng, ora. Saya mulai wae. Aku ora percaya cangkemmu. Ngayal wae. Lah nek pancen kowe wani maju, aku ora nggong, aku ora ono masalah karo Baladewa. Apa? Aku ora ono masalah karo Baladewa. Lah mau padu ning kedaton mau padu apa? Lho, aku kan nantang. Kowe iso nglangkai batange Petro, kan ora muni batangku. Ana? Lah aku kan ora nantang. Aku kan om layu. Kok saguh? Iya. Iya. Aku kan ora ono masalah. Sing ono masalah kowe ya kejopo nek Baladewa sumbar. Bagong ora bali. Jojoh nenggala, ora mlayu aku. Langsung tak ungalke dadaku. Kowe golek aku piye? Aku tak ngono. Nyok jojoh nenggala. Ora muni Bagong. Sing diancam Petro kok. Petro iki apa aku? Aku. Ha kene. Ana tandangi. Engko nek Gusti wis njabut ampuhe Kyai Nenggala, ditamake kowe ora apa-apa. Aku ora percaya karo omonganmu. Kowe iki nek omong ngono kuwi nek aku ke taman mati tenan, kowe seneng-seneng. Truk, kowe iki kakang kowe kok aku seneng-seneng ki narep piye to? Lah iso wae kowe seneng-seneng. Ora. Ning aku jalak kowe aja mundur. Isin aku nek wae mundur. Oke. Okay. Wis tak lakonane mati yo men. Ha nah, ngono. Wong kowe urip yo ming doyak-oyak bang plecet kok. Ah iya. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000. Sedina pirang-pirang 2000 ming go mbayari aku iki cidhuk wae kredit. Angkara-angkara didit kok yo wis men. Goleki gaman. Oke. Okay. Manut apa aku? Manut kowe. Yo. Bendu. Kita jileke bakul degane ya sak karepmu. Kurang gayeng ketok, Gong. Wis iki wae gayeng. Yo. Gawane. Karo titip, Gong. Apa? Dompetku iki nehno bojoku. Omong bojoku nek aku telung dina ora bali, kok nyelamati telung dina tekan 1000. Omongne aku mati. Oke. Ngono kuwi lho. Ikhlas ro nyawaning labi bapak. Yo. Karo anakku sing barep kae wis arep lulus sekolah, sesuk nek butuh ragat dolno Tegal ngarep omah. Oke. Anu mobilku sing ning samping omah kae dolen sisan, Gong. Payu pira? Mesine ora ana. Lah pokoke sapa sing gelem nuku tuku? Oh iya.
Lho kae kan ra ono bane mung ditumpangke watu to, Truk. Pokoke nek golek ragangan. Oh iya. Ya wis. Karo apa jeneng iki pitikku sing akeh banget petelur kae sing aku ternak kae dobani ya, Kang. Heeh. Wah ya sok nilai to. Heeh. Berarti nek esuk kae sok nang kandang pitik kan nilai ndok to. Lah iya. Dulek iki keok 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 bar ngendok. Sesuk aku berarti enggak ganti pekerjaanmu. Heeh. Dulekane ya. Oh, ini aja ku jempol. Mati pitike, nggo jentik sing pas. Keok ngono. Nek nggo jempol keok. Mudar, ndok ora iso metu. Ya. Wis tak mangkat, Gong. Sik. Anak wis tak titipke. Heeh. Oma titipku sisan. Terus liyane wis. Sik, Truk, karo tak golek orang-orang ketok iki tiba ning pangkonku. Medeni. Heeh. Terus liyane ora. Engko nek kowe lali lho. Engko kowe mati lali ra weling apa-apa dadi memedi. Ora usah dipikir warna-warna. Ya. Sapa sing urung? Wis kabeh kok. Eh, deleng-eleng. Sapa? Bojomu? Titipi kowe sisan. Mbangane kliyo. Rondo ki ngrekoso lho, Dro. Kan tak openi ra masalah. Oh, ngerti aku ajine kowe seneng suwe to kowe. Ha to. Anakmu sing barep karo anakku. Oh, setan ki ora. Mula kok rupane beda. Kae to opek kae wis karo aku 3 sasi kok. Wis ben ra popo aku sing ketoko komanan 6 sasi kok. Cah edan ora. Amon Surawata, Jawa Timbang yen para padha. Dirle. Lah iki Petro kok nggawa bendho iki kowe. Eh, surasan dadak kok kan gunung tanpa gunung. Ayo, iki Petro kantong bolong. Kowe iki Nenggala iki pamunane satu sekti. Tamake gunung jugruk skorasat. Iki Kiai Nenggala pusaka kadewanan. Eh, wis ketau nggo nyolong goriping telu ra konangan. Iki apa kuwi sing apa mati dening aku. Kresna sinayang manggulung mintonaken mintonaken tiwikramaniro ong ong kang mitiran ning asto aneng asto jernyatanipun Petruk menika tasih pono kawan paduka piyambak. Menawi ngantos wonten murinanipun Kakang Semar sinten ingkang badhe kapitunan tan wandi namung para Pandhawa. Iki kula nyuwun pangapunten Yayi mboten saged amambengi kamurkanipun Kakang Prabu Mandura. Lajeng kepareng paduka sak mangke kados pundi kula aturi tanggel jawab nelampahipun Petruk kan rombolo. Sak menika ngaten kemawon.
menawi pustaka jamus resmi masodo kaparingaken dhateng kula tumunten kula boyo montor gari Ndorowati. Mangke menawi gari Ndorowati sampun ketingal Padang, kula badhe ngunduraken pusaka. Sasampunipun kula ngunduraken pusaka, tumunten kula badhe ngupadi wonten pundi kendhangipun Petruk, menapa tasih gesang menapa sampun pejah. Koko Prabu pangandika paduka menika saged ingkang rayu gemi. Menapa kula nate ujar lelamisan lan paduka Yai Prabu Darma Kusuma? Menawi kula mekaten monggo pusaka kula aturi nampi, nanging menawi negari Ndorowati sampun ketingal Padang, pusaka kula aturi ngunduraken. Lan paduka Kanjeng Koko Prabu kula aturi ngupaya wonten pundi dunungipun Petruk. Nonton ngestaken dawuh. Koko Prabu, nggih. Kula nyuwun pamit rumiyin. Lho, kok dalu pamit dhisik? Tegese siadi ora ngandipun Kakang. Koko Prabu kula aturi lenggah wonten negari Ngamarta langkung rumiyin. Menawi kula menawi sampun mangke damel Padang negari Ndorowati, tumunten kula ngunduraken pusaka Koko Prabu kula kanthi kondur. Ngono. Inggih. Oh ya. Pun Kakang mung kari manut. Yai tumuli pusaka lan trimaring ngaken kula nyuwun pamit. Koko Prabu sembah kula ingkang nderek angen jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati. Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken tiwi kramanira kang kumitraning asta kang kumitraning asta aneng asta Setyaki, wonten ing barat. Lah kok raya ora dat abene? Pendak-pendak pun Kakang sowan ing Praja Ngamarta, mesti pun Kakang nampa panembrama ingkang banget memalatsih. Nanging lah kok ora kaya sagedhagan iki. Gligaping paningal para Pandhawa, kadang-kadangku kaya sajak. Semu ora percaya marang sowananipun Kakang. Yai Haji, wonten menapa? Werkudara eneng apa, Dimas? Arjuna mara gage matur eneng apa? Koko Prabu Mandura ini ngopo? Gusti Kresna. Kowe iki aja gawe bingung pun Kakang lho. Iki wong temen apa ora pula iki mau lagi wae kelakon-lakone. Si Adi matur sang Prabu Darmakusuma yen to negara Ndorowati ketaman pegeblok bisane waluya nirmala temajati yen to tinimbalan pustaka jamus lima soto. Nganti pun Kakang geger karo Petruk, Petruk keneman nenggala kendang kamrajundang. Pusaka mbok asta. Lah kok saiki bali meneh ning negara Ngamarta iki karepmu piye? Oh ngaten to ya. Setyaki wonten timbalan. Iki tegese eneng surya kembar, mboten ketinggal Koko Prabu. Ya wis, mengko tak rembuke. Yai Haji, kula wonten paring dawuh Werkudara. Apa? Wis ora usah dadak menggali sing werna-werna. Nadyan panyokra bawamu karawan pun Kakang,
kuwi bebasan tumpuk undung nanging kabeh mau sirnakno saka lambe atining si Adi. Yo. Perangan ingkang padha lenggah ning kene ora ana ing kene tak percaya kejaba amung siji, ya kuwi kadangku panengah si Arjuna. Mergo Kresna karo Janaka kuwi padha karo siji nanging dadi loro, loro nanging manunggal. Yo. Janaka ya Kresna, Kresna ya Janaka, Arjuna wonten maring adaw. Umpama pun ngakang kuwi kembang si Adisarine pun ngakang geni si Adi urupe ora bakal dipisop dipisake dening apa wae. Mengaten koko Prabu wengakno permono jati. Ayo gage sawangan nganggo netro batin sing mboyong pustaka Jamus Lima Sada kuwi aku apa dudu Janaka. Koko Prabu boten ginten babar pisan menawi negari Ngamarta kelebetan telik Mangindrajala ingkang dusta pustaka Jamus Lima Sada. Koko Prabu kados pundi lelampahan menika Werkudara? Nggih. Mireng to Yayi? Krungu. Wis. Yen Sadi krungu tegese iki dudu caping Kresna. Nanging ngaturi adimu Madukara. Yen to ingkang nggawa pustaka Jamus Lima Sada kuwi dudu pun Kakang. Nanging pancen ana menungsa ingkang mimba Waranata Ndrawati ingkang keduga nyidra pustaka Jamus Lima Sada. Werkudara. Werkudara kuwi nggon wutuh. Apa sing tak sawang ya kuwi sing tak percaya. Monggo sing tak sawang boyong wujuding pustaka Jamus Lima Sada. Wujute Kresna kakangku. Perkara kowe arep aling-aling nganggo ucape Janaka mangsa borok yen kowe ora iso balekke pustaka Jamus Lima Sada aja ngaku kadang tuane Werkudara. Pikir-pikir omongane Werkudara kuwi nadang wong mloho ning bener. Sing kok pustaka Jamus Lima Sada aku roh dhewe wujute Kresna arep kowe aling-aling nganggo jenenge Janaka. Dadak nganggo kembang lan sarine geni lan urupe ambel gedes. Sing nyolong pusaka kowe, baline saka kowe. Ora iso balekke pustaka Jamus Lima Sada. Padha karo kowe mbabar wirang Baladewa ning ngarepe kadang-kadangku Yai Para Pandhawa. Ora sudi duwe kadang kaya kowe kuwi Kresna. Prabu kados pundi? Setyaki wonten dawuh. Mung kari kowe lho. Barengipun kowe ngunek-unekke sisan ora? Mboten, oh Prabu. Ayo to, mumpung ana kalodhangan. Mboten, panjenengan pepundhen kula. Setyaki tunggu nang negara Ngamarta lho niki. Arjuna wonten dawuh. Ayo melu pun Kakang. Pandhawa ingkang kurang tanggap marang sasmitaning Semar Badranaya. Aku ra wis matur bola-bali to, Semar kuwi samar. Semar kuwi ora iso digagapi penggalihe. Nangis ning ora sedih, guyu nanging ora bungah kuwi Semar. Nggih. Monggo Semar wis utusan Petruk mergo Semar weruh yen to negara Ngamarta ana mendung bakal dadi udan. Nanging Pandhawa ora tanggap, mendung wis dadi udan. Saiki mung kari nyuwun pangapura marang karsaning Kakang Semar Badranaya lan mastuti dawuh pangendikane Kakang Semar. Gaga Prabu kula dherekake. Ayo Arjuna. Oh
tepas wulango pamaneka lintang tulya kusuma yana sumawur semuriris semuriris eko kalip om blegeg kekugeg sadulita mel mel Ndara Kresna ing Ndarawati wilujeng rawuhipun den. Iya ya. Kakang Semar tansah pinanging kawidadan niring sambi kala prataku Kakang Semar. Eh syukur-syukur. Ndara Janaka bekti kula kunjung nggih den. Iya ya Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat pangestu utam panono Kakang Semar. Eh kula pundi nggo jimat paripe. Dayanana ing kasantosan. Bekti kula, Pak. Bekti kula, Pak. Iya nala garing Bagong tak tampa. Enten apa, Gus? Sumengko pengawak bodran damar sasi gita anawung wigatos.
menawi dipun keparengaken kula ajeng nyadong dawuh den Kakang Semar. Malah setemene Prap Takwa ning karak kadempel iki mung kepengin nyadong dawuh timbalane Kakang Nayantaka. Bab nopo? Mesthi wae Kakang Semar ora kekilapan nalakon ing dumadi ning Raja Ngamarta. Malah ndak kira anakmu Bagong wis matur marang Kakang Nayantaka. Wancen leres. Kula dhewe malah bingung. Lah kok dados kaya ngonten kanan ingkang dumadi wonten praja ing Ngamarta. Mongko nyatanipun niat kula niku apik. Ning lah kok jebul wonten lakon sing kaya ngoten malah ature Bagong Petruk mungsuh sinuwun Mandura. Petruk kenging Nenggala ical dipun kedhepaken. Mongko mboten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun Panakawan Petruk. Lah niku sing marai kula bingung. Sing marai ati kula ora jenak. Merga Petruk mboten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun kejawi saking menika pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada ical. Den iku pusakaning Pandhawa. Mongko ilange diasta dening sinuwun Darawati. Mula ingkang saking menika kula nyuwun kanthi sanget perkara niki ampun padha kendelan. Awi digoleki supaya katon padhang kana negara Ngamarta. Banjur miturut Kakang Semar kepiye? Aku kudu kepiye Kakang? Sampeyan mboten sah pripun-pripun. Ning gandeng sedaya menika sami priksa. Nek ing ngasta pustaka Jamus Klimasada menika sampeyan, sampeyan kudu iso ngresiki jeneng sampeyan dhewe. Aja nganti kabeh padha nyengguh yen to Ratu Ndarawati menika mentala kan para Pandhawa. Sranane mang goleki pustaka Jamus Klimasada. Kejaba saka niku sampeyan ya kudu mbudidaya goleki Petruk. Anak kula isih urip napa pun mati. Nek isih urip teng pundi papan dununge, nek pun mati mang kukup kunarpane Petruk. Ajeng kula rukti sak tataning panembahing Petruk. Niku mawon, Ndara. Miat langeneng kalangguan. Aglar pandan moncar. Ong tinon ler kekonang surem sorot etan badeng kasoran bajaring purnama kekono dasari mongso katigo jagat paisaning mubut royapur jagat Kakang Semar kula wonten dawuh ya to yen pancen kaya mangkono aku ora bakal silak. Aku mung mundhe dawuh timbalaning Kakang Nayantaka. Nek ngoten kula matur nuwun. Aku tak goleki menyang ngendi dununging pustaka Jamus Klimasada. Lan nen iso mupaya menyang ngendi dununging Petruk. Matur nuwun, matur nuwun. Kanthi swara mekaten negari Ngamarta badhe padhang sampeyan ya iso ngresiki kalen asma panjenengan. Aja nganti banger bacin mergo digunake dening panjal maning mungsuh ingkang mimbana tandra ati ingkang ngasta pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Aku nyuwun pamit kula kanteni anak kula nala gareng kalih Bagong supados derek sampeyan. Titi tundra kagating aran enak-enak lungguhan sila tumpang kendangan dengkul. Lakon iki ora bakal paripurna. Den, ampun kuwatir. Kula awat-awati saking katebian Ndara, tindakipun Ndara Kresna kali Ndara Janaka, Den. Oh,
Bondo. Sira kuwi wujuding manuk ingkang gedhe. Nanging sabab apa? Sira teka ora ngayomi marang wujuding manuk dara ingkang luwih cilik tinimbang Garuda. Malah kowe bakal mangsa marang manuk dara. Nuwun sewu sinuwun. Menika sampun dados kodrating gesang. Manuk dara menika kedah dados mangsa kula. Apa kowe ora mesakake manuk dara lagi ngeremi ndok cacah telu ning susuwe? Kudu mati dadi mangsanmu. Ateges kowe uga mentala mateni marang anake manuk dara ingkang isih wujud ndok mapan ana ing susuk. Babarkais menika sanes tanggel jawab kula. Ingkang wigati kula namung manut dhateng kodrating Wang Mahanasa bilih dara menika dados mangsanipun ing abdipun Garuda menika. Mula Kang Sangga kuwi aku nyuwun kelawan sira golek manuk liyane sak liyane manuk dara iki. Merga iki sing duwe kewajiban kudu neteskake ndok ing mapan ana ing susuk. Sampun boten saged. Yen to ora bisa saiki kowe nyuwuna marang Puntadewa. Nyuwuna marang aku. Sira njaluk ijol manuk apa? Mengko aku ingkang bakal golekake sak waton aja manuk dara iki. Iki mesakake manuk Garuda. Mboten. Kedah dara menika ing dados mangsa kula. Lah banjur karepmu piye? Paduka sinten? Aku nalindring ngamarto Prabu Puntadewa. Walah dalah, nyuwun pangapunten Gusti. Nadyan kula wujudipun Garuda parandene kula menika mangertos bilih Prabu Puntadewa menika nalindring ingkang lila lair trusing batin. Panjenengan nalindra ingkang tansah mbantu dhateng sak pepadhaning titah. Kula saged nglenggana bilih paduka ngayomi dhateng manuk dara menika. Nanging kula nuwun sewu. Jejering nalindra kedah madeg wonten ing adil lan bebener sampun ngantos awrat ingkang sesisih tegesipun ngawrataken manuk dara nanging ngenthengaken dhateng kula. Semantara ugi ngawrataken dhateng kula nanging ngenthengaken dhateng manuk dara sedaya kedah sak traju lan sak bobot. Iya pancen kuwi ingkang bakal ndak lakoni. Mono saiki coba sira njaluk ijol apa? Sinuwun. Menawi adilipun panjenengan sampun paring pangesangan dhateng manuk dara, mila kula nyuwun dagingipun dara ingkang badhe kula mangsa menika kedah dipun lintoni dhateng dagingipun nalindra ing ngamarta. Arep kakangku. Kowe arep apa? Kok ora Bu Paduka badhe menapa? Werkudara. Nggih. Aja nyaruwepun Kakang Arjuna ora usah dadak matur werna-werna. Mbok menawa pancen iki panggasah panggung kaling jiwa tumraping Puntadewa. Garuda wonten dawuh. Apa ingkang bakal sira aturake lan wis mbok aturake marang Prabu Darmakusuma bakal tak wujuti. Ora wegah kanggo bakal menehi jol daging ingkang bobote padha karo manuk dara. Kabeh dadi srana nggonku ngrampungi perkara iki kanthi adil lan bener. Werkudara. Nggih. Arjuna kula wonten paring ngadhawuh. Goleka watu sartane wujuding kayu ingkang dawa. Manuk dara iki arep tak timbang karo boboting daginge Puntadewa Janaka. Dara wis mapan ana ing pepucuking kayu ingkang wis tinumpangake ana ing watu ingkang gedhe Garuda wonten dawuh. Muga kowe neksenana yen to nganti abot sisih sarta ora adil nggonku neraju kelawan daginging Puntadewa lan daginging manuk dara. Sumpah ana uripe Puntadewa ora bakal mulya selawase urip. Lega lahir batos kula sinuwun. Nanging menapa paduka menika lair batu sanganipun badhe maringaken
daging paduka kinari lintu menawi ngantos kula mboten nedha dinten menika kula badhe pejah. Nadyan tekaning mati bakal ndak wujuti. Arjuna kula wonten paring adhawuhipun Kakang nyuwun ngampil curigamu. Koko Prabu badhe menapa? Wis to Yayi aja dadak siadi ngregon-ngregoni Punta Dewa. Kene Yayi mulo gage paringna. Gunjang Kanjeng Langit kelap-lapaton. Lerekin sanging risang mawe gandruk ing manuk Garuda wonten dawuh moro gage wis padakno ora bakal laku wegah nglakoni perkara iki mbok menawa kanthi kaya mengkene memungsuanmu lawan manuk Dara bisa rukun kowe bisa golek pangan liyane manuk Dara ingkang dadi mangsanmu ya to laruta saking godha Sang Kurukula. Ya namo toso Sang Sri nyandak ukiraning curiga nengki Sang Punta Dewa nalika semanten ing pengajap supados tumindak adil lawan manuk Garuda buah manuk Dara ingkang sak mangke Garuda diamongso dhateng wujuding manuk Dara tinumpangake wonten ing sela wujuding kajeng ingkang saged kinayo nimbang awrating manuk Dara kelawan daging ing Sang Prabu Punta Dewa. Sigra tinancepake wonten lengen dan geret mangandhap temah muncrat ludira mancur kagiat Sang Werkudara wau. Sang Dres Kang Ponang Ludira tumetes wonten ing Siti madaning Bantala. Para dene datan ngraos sakit Sang Punta Dewa. Sigra nyandhak lerepaning daging ingkang wis bineset dening Sang Punta Dewa tinumpangaken wonten ing kajeng ingkang riyaya tetimbang. Para dene mangke tasih ketingal awrat manuk Dara. Sigra datan wigih ringa-ringa nyandak curiga dan beset asto ingkang sisih kiwa mengandap ngantos dumugi telapakan katon malerah astaning Sang Punta Dewa wau.